Bismillahirrahmanirrahim. Wakorna fi buyutikunna terus yang Wadkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah innallaha kana latifan khabira. Innal muslimina Bismillahirrahmanirrahim. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Innallaha kana latifan khabira. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat was-shadiqina was-shadiqati was-sabirina was-sabirati wal khashiina wal khashiat wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-shaimina was-shaimat was-shaimati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh-dhakirina Allaha katsiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wazkurna lan ilingono sira kabeh, ilingo sira kabeh. Iki perintah teng garwa-garwane Kanjeng Nabi. Garwane Nabi kon eling-eling mak ing perkara yutla kang den waca apa mak diwaca fi buyutikunna ing dalem omah-omah sira kabeh. Min ayatillahi sanging pira-pira ayat-ayate Allah utawa ketentuan-ketentuane Allah. Ayat Qur'ani tegese Qur'an. Wal hikmati lan eling hikmah, manane ay sunnati tegese sunnah. Sunnah niku hadis to ketentuane Rasulullah. Inna wa satuna Allah kana ana sapa Allah latifan dat sing welas bi auliyahi lan pira-pira kekasih Allah. Khabiron tur dat sing bijak utawa sing maha bijak bijami khalqi lan sekabian makhluk ya Allah. Innal muslimina satamne boro-boro Islam lanang wal muslimat lan Islam wedok wal mukminin mukmin lanang wal mukminat lan mukmin wedok wal qanitin lan wong sing taat lanang wal qanitat lan wong wedok sing taat. Ayil mutiati tegese boro-boro wadon kang taat wasadiqin wong sing jujur wasadiqat lan wong wedok sing jujur fil iman ing dalam iman. Wasabina sing sabar wasabirat lan wong wedok sing sabar sabari ala taati atas sing lakoni taat. Wal khasyiina lan wong sing khusyuk ayin mutawaddiin tegese sing duwe tawadhu. Al khasyiat lan wong khusyuk wedok putri wal mutasaddiqin lan wong sing sedekah lanang wal mutasaddiqat lan wong sing sedekah putri waso ini lan wong sing lanang poso waso imat wong wedok sing poso wal hafidin lan wong lanang sing jaga furujahum ing kemaluane para hafidin wal hafidat lan wong wedok sing jaga anil harami sange haram wa dzakirina lan wong sing eling kabeh Allah ing Allah kafiran lan akeh wa dzakirat lan wong sing wedok sing eling. Wong kabeh iku aadha iku nyediakno sapa Allah lahum maring kabeh maghfiratan ing disepuro. Disepuro lil maasi krana pira-pira maksiate. Wa ajran ing ganjaran aziman kang gedhe ala taati ing atase. Wa makana lan ora berhak utawa ora patut di mukminin kedhi wong mukmin lanang wala mukminatin lan ora berhak kedhi wong wedok. Ida qada nalikane segala keputusan sapa Allah wa Rasuluhu lan utusane Allah gawe amron ing keputusan ing siji perkara. Apa sing rasa ijo apa ayakuna yen to ana antakuna yen to ana kita iklanta antakuna. Wala ilan ya ayakuna lahum kedhe kabeh apa al khiyaratu apa pilihan. Ayi ikhtiaru dikse pilihan. Wong mukmin lanang cek wedok ketika Allah dan Rasul telah memutuskan satu hal mereka tidak punya pilihan kudu nurut sami'na wa ata'na min amrihim saking urusan mereka sendiri. Mereka gak oleh milih khilafa amrihi ing khilafa amrillahi ing bedani keputusannya Allah wa rasulihi lan utusannya Allah. Terus kita ini cocok ra cocok nek Allah ngendikan itu cocok. Terus ora paham lah ya gue paham. Kok itu kudu napa cocok. Nyata niki penting sangat. Misalnya gini. Orang kalau zina setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Ya, orang setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Dalam hukum Islam itu kan dirajam. Ya tentu ada syaratnya, misalnya ada saksinya atau ada pemerintahan Islam, terus macam-macam lah.
Oke, mungkin dalam Indonesia itu nggak ada rajam, nggak ada kisos, nggak ada potong tangan karena Indonesia itu nggak memperlakukan hukum Islam. Tapi setidaknya kita yakin, andai kan betul ada kisos, tentu pembunuhan nggak segampang ini terjadi di mana-mana karena tahu hukumnya apa? Kisos. Juga sama misalnya ada rajam mungkin selingkuh tidak sebanyak ini karena takut apa? Rajam. Nah, itu namanya kita tidak punya nyali melakukan rajam, tidak punya nyali melakukan kisos, tapi kita tahu betul ikror bahwa cara itu terbaik untuk menekan pembunuhan dan menekan apa? Berzina. Itu lumayan. Timbang wis orang lakoni muni itu hukum jadul, itu zaman dulu gak relevan malah utek semper bang. Wis ora iso nglakoni kecangkeman. Nah itu yang penting kita tidak seperti itu. Paham ya? Terus kula suwun sangat panjenengan dan seneng kula kepengin selamat teng akhirat. Kowe nak hukume Allah niku imani, senajan to kowe ora cocok. Ora cocok ku oleh. Jenenge ora cocok. Terus kowe kembantah, ora cocok ambek Allah. Lah kowe apa wali? Kowe misale kon salat zuhur wae turu karep mek yo gremeng. Gayamu ana adzan alhamdulillah, sini kan yo gremeng. Cuma dipaksa itu dilatih. Mulane Allah dawuh kutiba alaikumul qital. Allah ya pirsa wa huwa kurhul lakum. Gak apa-apa ana perintah Allah kira cocok ora apa-apa, tapi ra cocok sing gawan nafsu, tapi akal kita cocok. Kayak sedekah. Mungkin nafsu kita ora cocok mau duit kalong, tapi akal kita cocok karena kita berharap ganjaran teng akhirat. Terus no. Pokoknya ra cocok lah. Tapi akal kita cocok. Jadi sing ra cocok itu gawan nafsu, nggih napa? Gawan nafsu. Tapi setelah itu kita cocok secara akal. Ya saya ulang lagi, kita cocok secara napa? Akal karena agama ini dikaumi yakilun bagi mereka sing duwe napa? Akal. Mau misale radio misale kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Wong iku wajib membela diri bela-belani Islam, nah Islam diserang wong liya. Terus kewajiban perang itu Allah ya person aku ora seneng. Wes. Kalau nanti ngomong ini di kajian di pondok kajian didengar orang banyak karena ya ukuran ilmu itu didengar orang banyak. Misalnya kayak ini nyata, tak bedheki kan nak kepengen iman waras kados kula. Kowe ape dibaca Abu Jahal. Ya, dibaca Abu Jahal. Ya semarat lah bojomu judes lah uripe men ra duwe masa depan. Terus ape dibaca Abu Jahal. Kowe seneng diperintah Allah ngongkon nglawan apa kon nyerah? Dia jawab. Seneng kon nglawan, mergo di potensi kowe menang. Berarti perintah wajib perang justru bagus dong. Masa ada musuh kita diwajibkan ngalah malah lara kabeh. Paham ya? Lah setidaknya kita cukup punya akal untuk melogika kenapa sih wajib perang kalau ada kafir harbi. Saiki misalnya ono bajingan begundal. Ape bacok kuwe terus Allah muni ngene. Aja walas cung menengae. Ambek wajib wani, kowe milih perintah dia. Wajib wani. Lah terus akhirnya akalmu iso nampa kenapa kita wajib wani, wajib perang dalam konteks kafir hati. Mergo zaman teroris syarat amun-amun ngono kok dianggap wajibno perang malah gitu. Anggap densus. Wah, gitu. Gak mesti dalam konteks yang kita harus perang. Misalnya Indonesia dijajah Belanda. Terus Kanjeng Nabi misalnya cek sugeng nih, cung ngalah wae. Milih ndi perintah wajib wani, ki milih ndi? Wajib wani. Lha iku jenenge akal. Kita tahu secara akal dalam konteks tertentu memang wajib perang. Tapi wa huwa kurhul lakum Allah ya pirsa kowe ora pati seneng. Seneng ya turu kelon. Terus urip ora ono apa-apa, mangan bakso, mangan bakmi. Ora ono perang negara ana sing mikir urip damai, bojo nrima. Yo ora ono donya ngono. Kesunatan wong wedok ku judhe. Malah perlu diperiksa sama idiot tapi ora iso ngamuk. Nah, bojomu ngamukan berarti emosinya bagus. Salah kira ngasil duit kok diamuk ya bagus. Paham ya? Artinya normal lah. Seneng duit normal. Misalnya seneng larat malah aneh. Mas, larat wae awas nak sugih. Ki bojo ngono siap to ora? Ayo jawab. Ki bojo saking awas pas kena sugih. Kudu larat ngene bojo segil wae. Kowe siap di bojo ngono? Gak siap kan? Paham ya? Jadi yang kita alami sekarang itu semuanya baik-baik saja.
Ya tak warai ya. Jadi Allah ku pirsa nak jenenge wong jubilatil qulub ala kurhil kita wala kurhi itimaril awamir kabeh. Watak iku ora seneng barang sing perintah. Wong diperintah tok iku wis ora seneng, mergo ono sing membawahi. Tapi isiku kersane pangeran disebut khuffatil jannah bil makari, swarga itu dikepung mbek sesuatu yang kamu tidak seneng. Tapi gak seneng bawaan nafsu. Tapi nafsu ini bisa dilawan dengan akal. Misalnya ini ono artis cantik di Jakarta. Contohnya gampang kan, ono artis cantik di Jakarta. Wahyu, menarik. Terus aku itu misalnya Kanjeng Nabi cek sugeng. Utawa syariat siapa saja Nabi Musa cek sugeng. Terus kowe diperintah. Kan kowe kudu ngasil no iso ngeloni artis iki. Ampe dikongkon, aja pikir. Milih aja pikir, ngasil to iku bayare luaran, kenalan ora mikir. Luwih ruwet gampang di. Gampang aja pikir. Jadi aslinya nafsu itu nak mau diperintah kok yo bingung. Nah, jajal misalnya, kowe saiki tak perintah ana artis wayu ning Hollywood, kan tak kongkon kowe kudu kasil zina mbek artis iku. Kamilan mau Amerika ra duwe. Kok nek wis ketemu ya mesti gelem. Lah ngomong, "Cung aja zina." Wis gak modal diganjar penak to. Tapi kadang untuk center-center Islam loro kabeh, apa zina kok ora oleh. Cara dikongkon malah repot. Ayo jajal kita kongkon. Zina artis sing paling sugih nang Amerika, ki gelem to. Tak kongkon. Moro Amerika ora duwe nek kenal ra mesti gelem. Bare kedate keriting kakan pola. Utawa ngene misale maling ya, misale maling itu halal. Ki saiki tak jajal. Tak kon nyolong omahe jenderal. Mak gepuki ya. Jadi rasanya makanya agama itu enak cara akal, dilarang maling yo ora enak, kalau dikepruki. Dilarang zina, selingkuh nak konangan terus wis kon ninggal kabeh terus kowe turu ning omah, ninggal zina, ninggal maling diganjar, wis ngorok diganjar. Dinape turu Gusti Star meninggalkan semua haram. Dada semua haram turu ganjaran. Melilir subuh semepet metu srengenge srapopo subuh. Anjen ora kiai wae to. Ora kiai, penting salat wis. Wis ora kiai wae penting salat ana wae kok abot-abot. Makome sing ngono, ninggal haram wis prestasi. Jadi perintah Allah itu nak mbok angen-angen semuanya baik. Caranya apa? Diukur dengan akal tadi. Misalnya kita disuruh selingkuh malah repot. Ngrayune piye, bayare piye, ra konangan sing lanang piye kan malah repot. Repot kok mbok lakoni aduk turu dan delok sinetron bar turu. Atau delok tikus liwat di rumah kesalen terus. Terus kesimpulannya tikus nang omahku jebule akeh ya Mas. Wis urip ngono-ngono lah sementing ninggal haram ninggal Mas. Nah di sini ini hebatnya ulama. Makanya masyhur ada ulama itu ibadah itu temenan. Pol tenan. Nak rino poso nak bengi tahajud. Takok mbek pangeran, Gusti orang yang sekelas saya dalam kewalian itu siapa? Dengan seserius ibadah saya ini. Mbek pangeran dijak, ya sing turu sekelas itu. Mangkel dene. Mangkel itu kenapa mau disaingi wong turu? Jabe terus ada wali yang lebih senior. Wong poso asal jek melek ro ngayu tetep bingung. Tapi nak turu kan sarah kok. Jadi ana wali ku mergo itu. Tapi ora kowe lho maksudnya. Yang masyhur itu Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami itu pernah saking senenge ibadah dia itu. Tiap malam tahajud. Semuanya ingin serba sesuai perintah Allah. Ya sama tanya sama Allah, lalu yang sekelas dengan saya siapa? Dijawab, yaitu orang yang sering tidur, ngantuk terus, tangine mepet-mepet, sering ingin metu santai. Abu Yazid protes, kenapa demikian ya? Jawab pangeran lucu. Kowe sering ibadah mbek aku mbok anggap rapian, arah ibadah ke ngamu. Jadi nganggep aku rapati apian, mana ibadah tenan. Kok nganggep aku rapati apian. Nah, aku nganggep apa apian, mana mesti tinggal turu. Tapi aja tiru deh, iki mau cerita ya. Artinya piye-piye wong sing terlalu ibadah nganggep pangeran ku koyo aparat lah. Kira-kira iku nek ora pas iku. Ya semprit itu piye lah. Mbak aparat apa ora kudu polisi kok aparat. Ya aparat itu apa?
Kampus yang modern, agak juga masuk nyemprit, pondok-pondok yang modern, salah kancing nyemprit. Pangeran tidak seperti itu, kayak gampang. Jadi Abu Yazid diomong, kamu itu takut saya sehingga ibadah wae, sehingga kamu memposisikan saya itu penakut, pemberi ketakutan. Nah, wahada abdiki karulaku. Aminu makri wa adabi. Dia merasa aman bahwa saya baik-baik saja, tidak menghukum dia, tidak banyak ngomong dia. Maka saya ditinggal dulu. Dan itu saya suka. Kita warai ijazah wali lewat turu. Lalu ke Joni aku ora kelas. Aku itu turu ya wali, melek ya wali. Kalau melek mulang, nak turu ya anut wali sing. Karena ini ya butuh generasi. Dan saya daftar yang itu daftar. Karena ini kan setiap wali kan mesti ingin punya generasi. Itu ini anut Abu Yazid kok berat aku bismillah. Tapi itu pun tidak gampang, turun nak rawaya itu ya angel. Aku iso turu sing diutang-utang sing kasus-kasus ini. Anak bengi ketak gedhe. Lha kok malah wedi pangeran, wedine tagihan. Dadi wis ora wali, ora iso turu. Ya ora ibadah, wedine ra mbek Allah tapi wedi tanggal. Wis tanggal iki meneh. Ono, zaman akhir wong wedi pangeran wedi tanggal. Wedi tanggal. Dene tanggal kredit ora bayar listrik. Ya kalau baleni malih dawuh Imam Ghazali, dawuh ulama-ulama. Carane nampa perintah pangeran latih mbek akal. Nggih latih mbek. Lan Imam Ghazali nyontokne ku gampang banget. Misalnya begini. Kalau kamu punya kesalahan dan diingatkan orang lain, kamu jangan marah. Kalau kita di alam demokrasi kan sidik-sidik kan menerima kritik dan saran. Tapi nyatanya nak dikritik kan yo mangkel tenan, dieling-eling gitu. Gayane muni ngono tapi pejabat bae muni menerima kritik dan saran, ada kritik diceng. Kata Imam Ghazali gampang. Dia nyontohkan, beliau menyatakan begini. Misalnya Ruhin ini ada kalajengking di tubuhnya. Dan kalajengking ini berbisa. Terus ada orang lain mengingatkan, Sen, di tubuh kamu ada kalajengking yang berbisa. Maka kamu harus membuangnya. Terus Ruhin membuang kalajengking itu karena bahaya dan berbisa dan sudah ada di tubuhnya. Kira-kira Ruhin ini terima kasih sama yang ngandani apa enggak? Terima kasih kan. Karena ada sesuatu yang bahaya di tubuhnya diingatkan. Sekarang kamu punya penyakit hasud, drengki, mata jelalatan sama perempuan. Ini kan penyakit. Penyakit ini membahayakan kamu dunia dan akhirat. Lalu ada orang lain mengingatkan, kok kowe ra matur nuwun? Harusnya kan ya matur nuwun kayak ketika ada kalajengking di tubuh kamu diingatkan. Nah itu kelebihannya ulama-ulama dulu. Ulama-ulama itu selalu punya logika yang orang itu menjadi paham. Kenapa kita harus menerima saran dan kritik? Itu ibarat kita ada kalajengking di diri kita atau ular yang berbisa, kemudian ada yang memperingatkan atau memberi tahukan. Harusnya kita terima kasih dong sama yang memberi. Itu bedanya insyirafus sodri, lapang dadanya ulama dan tidak ulama. Kalau ulama itu karena logika tadi. Ada analogi. Nah, agama itu dipimpin oleh akal tadi, oleh analogi tadi. Caranya apa? Caranya kau mikir wabidid dihi tatabayanul asya'u. Dan dengan kebalikannya itu sesuatu menjadi jelas. Kayak tadi misalnya zina itu dilarang. Oke, zina dilarang. Agak enak tuh misalnya pengerasaan wong ayu ra iso. Ya wis nak ngono tak wajibno. Lebih sulit lagi ngerayu wong ayu iku ora mesti gelem. Umpama sing gelem bayare larang. Umpama gelem yang ngenyak kowe elek. Macam-macam lah. Sebenarnya untuk menjadi iya itu kan tidak gampang. Mendingan dilarang kan? Kan gak mikir wong mau dilarang. Malah penak kan? Wes dilarang gak mikir Allah memutuskan sing orang lakoni digan. Mana kalau nak anten togo kulo mati, ini sering kulo nu kan nyambut ngelepas jenazah. Kulo nu sering matur ngeten. Jenazah niki sae. Kok sak rohku ning omah iki semua delok TV, bariku ngitung tikus liwat ning omah, bariku ya pokoke gak kelampinan, semua kam mlaku ning omah terus turu melekne terus niki mati. Niku saya. Anake do nangis tapi mboten ate go salat sunat wis ora ngono-ngono wae. Barokah ngono-ngono ya ora tau zina, ora tau maling, ora tau korupsi, suka urip ngenteni mati wis. Karena separuh dari perintah Islam itu mimbabit turuk, dari bab meninggalkan. Jadi taat itu hanya dua. Satu fi'lul ma'murat, melakukan perintah. Dua, meninggalkan yang dilarang.
Tentu prestasi kita dalam meninggalkan yang dilarang itu banyak sekali. Kita ada zina, tidak maling, tidak korupsi, tidak jahat, tidak nipu rakyat, mengira pejabat. Bodoni wong ya ora ono sing ngandel. Kalau aman kita ini kan tapi bodoni ora di sarana ora ono sing ngandel. Tapi korupsi ora di akses. Apa zina ora ono sing seneng. Mulane elek iku syukur lah pokoke. Nah, separuh dari taat itu semuanya mimbabi turuk. Bab meninggalkan dan meninggalkan itu gampang karena ada butuh mau. Tapi kita ini kurang bersyukur. Mulane akeh wali jalure kok ora turu. Mergo piye-piye turu iku aman, rasane yo ora, malen yo ora, kursi ora mundur. Tapi kira satu turu tetep ra wali karena ya kelasnya ada sebelum. Cuma tak wari ilmu nih. Ya dadi eling-eling ya terus dawuh pangeran iku mesti maslahat. Nak nafsumu ra iso nampa, latih akalmu iso. Akalmu itu, kalau bayangkan, andaikan rajam itu diterapkan di Indonesia, meskipun itu mungkin kita nggak siap, tetap perselingkuhan tidak sebanyak ini. Sekarang hitung saja, kalau nanti ngitung tentang kajian, kalian kiai kajian, karena ini butuh konsensus, ilmu butuh konsensus. Orang yang saling bunuh karena selingkuh dan tuduhan selingkuh, atau tuduhan, belum pasti selingkuh ya, selingkuh atau tuduhan selingkuh, cemburu atau salah paham cemburu. Pembunuhan yang liar karena itu jumlahnya kira-kira lebih banyak apa lebih banyak pembunuhan karena rajam? Andaikan rajam diterapkan. Banyak karena salah paham ini kan. Tapi orang-orang kritik Islam kalau rajam terlalu sadis. Padahal andaikan ada rajam itu harus ada saksi 4. Iku yang nyekseni mlebune alat kelamin ning vagina. Sing engko nek wong niat ngincip, iku seksine wis fasik tukang ngincip. Dadi kemungkinannya tak baleni neh kene. Sarate dirajam iku kudu ana saksi 4. Sing nginceng roh kelontok ora cukup. Ning dhuwure tok. Kan ngono fikih-fikih kudu roh mlebune. Tapi sing nginceng pasrah. Dadi aman. Misale kok takok Gus pusroh tenan mun azina. Lah kok roh kan umur kula nginceng suwi fasik. Kriting fasik ra iso ketemu. Aman gak kira-kira? Aman. Dadi kudu ngenteni wong papat saleh, roe kepegrok. Orang profesi maksudnya. Sekali ngincengnya profesi nggak diterima karena fasik. Ya karena profesi tadi. Berarti kudu wong soleh papat, roh spontan gak jarak. Lah wong soleh kok roh kok di amat no suwi fasik pisan. Wong soleh kok ngecek suwi yo fasik. Umume wong soleh roh pertama astagfirullah melayu. Melayu sitok sekarek telu ra sida wis. Aman gak kira-kira mau rajam diterapno tetap aman gak? Aman. Timbang ra diterapno tapi orang saling bunuh mergo cemburu. Kalau di Surabaya ono pembunuhan yang TV wong nanti dicor mergo cemburu. Coba pembunuhan yang karena cemburu itu berat. Itu enggak pernah dikritik, tapi ada hukum rajam dikritik. Ya enggak apa-apa, kita enggak nerapkan hukum rajam enggak apa-apa. Tapi jangan mengkritik. Setidaknya kita punya logika bela-belain hukum Islam. Otak kita masih waras. Bahwa yang dipilih Allah pasti yang terbaik. Disebut wa maka alim mu'minu wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kalau Allah sudah punya keputusan hukum, siapapun tidak boleh punya pilihan yang lain. Setidaknya dilatih secara akal. Saya ulang-ulang, setidaknya dilatih secara akal. Misalnya kayak urip ini wopo wae. Ini kekuasaannya Allah. Tapi nak sampean aku mlebu neraka piye, Gus? Ya piye. Ora piye iki paling panas. Ya iku resikone dadi manusa, dilebokno neraka ya ora berkutik. Berarti aku lemah. Nah lemah sungkem nang pangeran. Ya sudah seperti itu gampang kan. Lho umpama malaikat Jibril ngabari aku, hak iku sesuk sampean mesti mlebu neraka. Itu tidak merubah saya untuk tetap nyembah pangeran. Memangnya malah masuk neraka kenapa? Terus aku nak mlebu neraka ora nyembah pangeran. Bocah malaikat ora ada sekolah, mesti tak bantah. Umpama lho ana ngono. Karena malaikat Jibril enggak mungkin ngendikan seperti itu. Mbok wong dicap mlebu neraka tetep ae wajib nyembah pangeran. Go nyembah pangeran ora ono hubungane mbek neraka ben. Kulo bolak-balik nyontokno. Saiki siji ditambah siji jawabane bro, jawab loro kan. Kowe ngenteni untuk hadiah apa tetep jawab loro tanpa hadiah? Tanpa hadiah pun kita jawab dua. Karena itu hakikat, namanya siji tambah siji itu dua itu hakikat. Kita dapat hadiah apa enggak yang mengatakan dua.
Sekarang Allah Tuhan itu hakikat apa enggak? Hakikat. Keharusan hamba menyembah Allah itu hakikat apa enggak? Kenapa kita gantungkan dengan surga dan neraka? Cik goblok gitu. Nah seperti ini kan terus kita kuat. Sehingga dengan bayangan umpama kita ahli neraka lah nyembah pangeran nyaman-nyaman wae. Nah setan senengane ngridu. Islam bayi-bayi ini diridu setan. Mbok rewangi mbok sembah ana jebule ke suul Fatimah akhirnya mulai kendor. Waduh arek rewangi salat ngaji jalalan ngalor ngidul. Jebule cak pun rokok tetep mlebu neraka. Terus kowe kendor amatir gitu berarti TK Islam. TK kecil apa besar? Kecil. Kecil. Wong kowe muni siji tambah siji loro ora ono sing nyeki hadiah wae tetep muni loro. Ya to. Kok muni Allah pangeran ngenteni hadiah mlebu. Suatu geblek mbok sing apik. Tak ono rumah sakit jiwa yakin aku mau jadi presiden. Bahaya utak niku bahaya, makanya dilatih nyembah Allah itu permanen. Lu kalau biasa tuh ya. Ya Allah saya ini senang sama jenengan. Wis kula mlebu neraka wae seneng. Enggak mau hubungan neraka mek hakikat. Makanya dalam hadis qudsi itu ada gejolokan, pangeran itu gejolak Bani Adam. Andikan saya tidak menciptakan surga neraka, apa kamu tetap tidak nyembah saya? Terus buat jawab, boten Gusti. Berarti pada karo kowe siji tambah siji buat jawab apa? Nah, tiga itu 1 juta tak jawab lo. Nah, ketika duit tak jawab 15, kowe syarat kok. Perlu di rumah sakit mau gak wong sing. Mulane ngaji ben waras iki. Engko nek wis tauhid bener, tak daftar dadi wali wis tak gampang. Paling gak wali nikah paling gak. Ya amatir sih, engko naik kelas. Sementing tauhidnya tuh bener dulu. Apa tauhidnya itu? Makanya kalau orang-orang sufi, nah setelah ilmu sampean kayak saya seperti ini, nanti kamu baca ayat fattakun lebih hebat ketimbang fattakun nar. Kowe kan tekem elek, mulai tak bener loh. Wong Islam maca fattakun nar, misalnya fattakun nar sing alati wa qudwan naswal fijar, wedine ra karuan, wah neraka. Barang diceblokno kon dhuwur tok ing isor ngenteni 70 tahun. Dadi kena diceblokno neraka, wing-winge tok 70 tahun lagi ceblok. Kok iso munggah nek carane wong ceblok tok jarane. Jajal kowe, Mus. Diceblokno, kowe tok ing isor ngenteni iso munggah. Bayang tok munggah ya. Tapi dengan logika itu wong terus wedi neraka. Nah istighfar wedi neraka nangis. Tapi kalau kamu dengan logika seperti saya, ayat fattaqun ya ulil albab itu lebih sakral. Karena ada ayat kamu takut neraka, juga ada ayat fattaqun ya ulil albab, maka kamu takutlah ke saya. Takut kepada saya, kata ya ulil albab, asal itu di akal. Yang ngaji saya di sini takut enggak? Jawab 1 tambah 1 3, ayo takut enggak? Oh takut, yang jaran gedeng mesti. Kowe calon presiden, bu bupati, jawab 1 tambah 1 3, wong langsung ora percaya. Waras. Ya enggak? Tanpa ancaman apa dengan ancaman? Tanpa ancaman, karena kita ingin ngomong sesuai hakikat. Hakikat bahasa Arabnya al-haq. Terus kita bedai, Allah pangeran tahu lah. Pangeran, ngenteni untuk hadiah apa enggak? Enggak, berarti dia waras. Makanya ya ulil albab, nanti akal udimu be Allah ora ben roh. Lah ora tau maca Quran koyo aku iki dadine ngene iki, iman dadi ngene. Tapi ya sampai iman itu sampai. Jadi kita jaga kualitas iman itu jaga, kita takut kita sama Allah. Soal di neraka ya pantas-pantas ya, neraka ya seru tenan ya. Tapi neraka itu makhluk, tetap wedi sing gawe. Masyhur. Sayyidina Ali datang ke masjid Kufah, ada mubalek cerita wong ditakutkan neraka, terus wong nangis kabeh. Sayyidina Ali ngekeki surat cara saiki bupati ini. Hentikan mubalek itu. Wong kok diwadekno nek neraka. Wedi ya mbek pangeran. Ayo sesuk kon pidato neh. Nak iso nangisno wong wedi mbek Allah lagi angkat meneh. Ternyata pas wong diwedekno Allah ora nangis. Mergo gak seru kaya dipamu balik berarti kira sukses. Berarti ra sukses dadi terus di PHK. Kalau aku masih gue sore terus diganti aku kan, masih bawa. Karena tadi logikanya itu gampang. Allah Tuhan itu hakikat, Allah harus disembah itu hakikat. Kayak kita mengatakan 1 tambah 1 2 itu tidak menunggu ada dia. Kenapa pas mengakui Allah Tuhan kita nunggu jadi dapat CLE gitu?
Wong muni tambah siji loro ora ono sing ngadiahi gelem muni Allah pangeran tak wajib kok gak. Gelem tuh kawula model opo cek elek. Isen gak kowe nak tak terang dadi kawula isen gak? Gak diisen ya fasna masjid tak sakar wong ora duwe. Nah, lagi-lagi akal itu kuat sekali dalam memahami agama. Nah, setelah itu latihan ikhlas itu gampang. Setelah terlatih gini, latihan ikhlas itu yang ngomong latihan ikhlas gak ilmu, ikhlas itu uang aja. Ngomong ikhlas uang, ngomong angel bahmu, yo masih uteknya orang bener. Nah uteknya bener yo. Karena tadi, makanya agama ini dikaumi yakin. Makanya di hadis qudsi, apa kalau saya tidak menciptakan surga dan neraka? Alam akun ahlan li ayyubat. Apa saya ini sudah gak berhak disembah lagi hanya karena saya tidak menciptakan surga dan semua hamba-hambanya Allah milih, ya tetap harus disembah ya. Oh ya sudah. Makanya masyhur Robiah Adawiyah itu pernah bawa obor dan 1 gelas air. Ketika ditanya, ya Robiah kamu mau kemana? Akan kubakar surga dan kupadamkan neraka. Ribet ya dunia ini jenis warga. Masyhur itu. Ya nak wani jajal donga, nak mandi. Aku yakin nak niru donga iki mandi. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, silahkan tubuh saya perbesar sehingga neraka hanya saya isi saja. Karena saya nyembah karena takut neraka. Semua ahli neraka keluarkan hanya saya yang isi. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, jatah surga saya dengan bakat sehingga nggak ada surga sama sekali. Saking dia nggak ingin ta'aluk sama surga dan nah. Yang kelas-kelas seperti ini ayatnya fattaquni ya ulil albab fattaqullaha. Paham ya? Nah ayat-ayatnya mesti wattaqun narol lati waquduhan nasu wal hijarah itu. Lah nek iku jek gampang wedat lil kafirin. Kok ora rasa kafir ra wis. Wong iku wedat lil kafirin kowe kok wedi. Berarti ki rondo. Wong ayate wedat. Lah kan anti wedi. Mesine kowe pede wedat lil kafirin. Mboten Gusti kula mboten kafir. Rontok menawi tapi boten. Ya dadi kebariki nama Al-Qur'an fattaqwa wa taquni kudu luwih dahsyat. Maka piye-piye iku ayat hakikat. Napa? Ya, tapi karena manusia itu diciptakan ada nafsu, ada fisik, ada wadah, ada jasad, takutnya ya sama fisik kayak neraka. Nah, di sini ini Allah bikin neraka jadi media untuk orang supaya takut. Tapi nggak apa-apa ini hanya media. Tetap takut kita adalah sama zat sehingga ada neraka. Mane nak wedi tenan Allah yen iki wa makana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Nazalat tumurun apa ayat fi Abdullah bin Jahsh ing dalam Abdul bin Jahsh wa afdihi lan dulure Abdul Anisena. Foto kang lamar ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana lan ngersakno sapa Nabi li Zaid bin Harisah krana dikaweno Zaid bin Harisah. Jadi dilamar Nabi nyongkone ape digawe Nabi dhewe jebule dikekno candaleme fakariha mongko gedeng sapa Abdullah lan ukhtuhu. Dalika mengkono-mengkono anali Zaidin. Dalika nikah hali Zaidin. Nyongkone digawe Nabi jebule dintono candalem mangkel tenan khina alim. Sir nalikane ngerti sapa Abdullah lan ukhtihi Lidhanihi ma krana nyongkone Abdul lan ukhtihi qablu sedurunge nyatane diragekno Zaid nyongko anu Nabi ya. Satemene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khotoban lamar sapa Nabi ya Zainab binasi krana awak dhewe ne Nabi. Tapi sumaro dia mengkono lirido sapa Zaid sapa Abdul bin Jahsh lan ukhtihi lil ayati krana ayat. Di antara ciri khas iman itu ninggalno pikiran. Ya kadang-kadang wong kudu bebo goblok. Pokoke demi Allah Rasul wis goblok lah. Pokoknya samina atau ora paham Allah. Mau kalau nanti ngaji tunggu lagi nyontok jenengan semoga sampean eling. Ora eling ya ora apa-apa sepakat Pak. Pokoke muga. Gejolokan dalam ahli tasawuf, masyhur gejolokan Imam Syafi'i, Imam Malik. Ketika di antara Imam Syafi'i diajari Imam Malik itu ditanya, apa hukum Allah itu butuh ilah? Jawab Imam Syafi'i iya butuh ilah alasan hukum. Terus digejolok Imam Malik. Kowe seneng duwe budak sing sithik-sithik takok alasan. Itu tadi. Ada 2 batu besar, rungono ya, ada 2 batu besar. Suatu saat kamu bilang ke budak kamu atau sekarang misalnya pembantu atau ajudan.
Iqla hadhihi sakhrata fa inna tahtaha dhahaban. Itu batu kamu gerukak karena di bawahnya ada emas. Terus dia nurut karena ada alasan di bawahnya ada emas. Kemudian budak yang cerdas ini setiap satu perintah pasti ada alasan. Kamu suruh suatu saat, iqla hadhihi sakhrata. Coba batu itu kamu gerukak, kamu angkat. Tanpa menyebut alasan ada emas. Terus budak kamu bilang, memangnya ada apa kok harus diangkat? Ke mantel tak orang. Jadi Imam Syafi'i dia mantel, nah budak takon. Ya podo. Allah itu pangeran. Nak ngongkon kue kecangkeman takok alasan itu ya. Mantel. Ngan rasa takok, dikongkon ya penurut. Saiki wong dikongkon ben nurut tak ben takok. Jawab. Ben nurut. Lah iki wong jangan takok. Lah saiki kritis iku pinter. Goblok yo ngawur. Dikongkon yo kon nurut ora kon. Mulane Nabi nate dawuh, innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim mung dhisik nganti rusak iku mergo kakean. Yo wis ora usah kakean takok. Nak perintah Allah wis kon salat, kon zakat ora usah takok. Mulane sakjane rapati ape, promosi sedekah pasti diganti Allah. Berarti sedekah mergo kepen diganti ya ora sedekah wae. Model goblok ngono, sedekah wae. Salat yo meskipun kayak orang goblok, kenapa Gus poso? Ya poso wae. Kenapa sedekah? Ya sedekah wae, ora usah alasan. Kesannya kan goblok, tapi ini pinter. Timbang sing nyebut alasan diboleh gak pinter. Karena tadi makanya terus semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan, setiap ada hukum kok ada ilahnya, maka ditambahi ta'ab dan pokoknya pangeran perintah ngono. Itu disebut alasannya ta'ab budi. Ta'ab budi itu sangat pangeran. Nah, contoh dalam fikih misalnya begini, ruang tenan, awas nak salah neraka hukumnya pengiran. Ada perempuan misalnya Sri itu bojone Ruhin misalnya. Bengi iki dijima, malam apa iki? Malam apa? Senin dijima Ruhin. Isuk dipegat. Ya, isuk itu dipegat. Kalau dia dipegat oleh Ruhin bengi dijima, berarti kan iddahnya itu karena dia masih haid kan 3 kali masa suci, berarti 2 kali masa haid. Secara ilmiah, kalau orang haid itu kan pasti tidak hamil. Buktinya apa? Sebetulnya haid sekali sudah memastikan bara'atul rahmi. Oke, berarti dia tidak hamil. Terus haid 2 kali berarti lebih tidak hamil. Ketika ada bukti haid 2 kali berarti benar-benar tidak hamil. Alasannya, kalau Mustafa mau ngerabi Sri harus iddahnya selesai. Tujuannya kalau Mustafa kok ngeloni, anaknya mesti anaknya Mustafa karena dari Ruhin terbukti nggak jadi anak, bukti ini nopo. Itu disebut salah satu huruf 3 kali masa nopo suci atau kadang bisa 2 kali masa haid atau 3 kali. Itu kan ada khilafnya. Yang jelas itu seperti itu. Terus sekarang misalnya ada pertanyaan begini. Sri ini dirabi Ruhin, dirabi Ruhin. Terus Rabi di depan saya, di depan yang ngaji Jalalain ini, saat ini juga terus Ruhin itu orang Sumatera, yang Arab Saudi. Terus di penjara, sampai Raja Arab Saudi, tiketnya palsu, visanya palsu. Terus gak tahu mulai 3 bulan. Ya, dohir kita kan gak tahu. Terus Ruhin megat. Ini ada iddahnya enggak? Kalau melihat gak pernah dijima, berarti kan benar-benar rahimnya kosong. Kalau rahimnya kosong, ya nggak perlu iddah. Oke, kita sepakat dalam contoh itu. Karena kebetulan ada di Quran yang contoh itu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Masih normal. Sekarang wali aneh kan, wali aneh tuh gini. Ruhin, Mbak Sri sempat kumpul suami. Karena semua mesti disimak misalnya. Setelah Ruhin yang Arab Saudi muni dipegat di USG orang sperma yang jadi anak, diteliti orang indikasinya orang. Apakah cukup dengan dalil misalnya medis, rahimnya bersih, kemudian dia nikah sama nunggu iddahnya selesai? Tidak bisa. Asal wis dijima, mbok cara medis bener-bener gak jadi anak pun tetap harus iddah.
Makanya kata Imam Malik, cara Jawane ngene. Iki Syafi'i kena darani iddah kudu mbok tambahi lit ta'abbud atau ta'abbudak muk mergo nurut perintahe Allah. Mergo nek alasane iddah demi li baraatur rahmi nanti resikonya ada ilmu modern yang memastikan tuh baraatur rahmi toh tetap nanti wajib iddah. Umpama alasane baraatur rahmi nek ana medis tertentu berarti dia wajib iddah mergo ana kepastian baraatur. Ya tadi misalnya ini contoh gampang misalnya rasa medis lah misalnya nganggo hukum adat. Bengi iki istri dijimak rohin ya. Dijimak terus ditinggal di Arab Saudi 5 bulan. Ternyata seminggu lagi dia haid. Cara teori umum masyarakat haid itu bukti maninya agak jadi anak kan? Paham ya? Bulan berikutnya haid lagi, berarti bukti maninya agak jadi anak. Bulan berikutnya haid lagi, bukti maninya agak jadi. Terus Ruhin dari Arab Saudi sana bilang tolak tuki, kamu tak cerai. Cerainya sah enggak? Sah. Kemudian dia tetap iddah enggak? Tetap iddah, karena dia harus tahu di jima. Meskipun terbukti jimaannya rada di anak karena berkali-kali haid. Karena wajibnya iddah itu taat di luar baraatur rahmi, bebas rahim adalah tak budi. Pokoknya anggar kawin wis tau dijima kok dipegat kudu tetep iddah. Senajan ora ana indikasi ana anak. Jadi pentingnya alasan apa taat. Ya tak budi contoh gampang mau contoh Imam Malik kalau paling apik. Kowe di budak anggar mbok kongkon kecangkeman. Sepeda motor tokno, memangnya bos mau kemana? Ya ora ning ndi wae iseng wae. Ya ora usah. Mantap ora misalnya di budak. Mbok pegat ora, pecat ora. Oh, kongkon. Jadi sepeda motor lapi. Wes bar ini. Gak mendesak. Memangnya enggak ada perintah yang lebih penting. Mantap ora. Kowe kira-kira. Lah kelakuan mbek pangeran selama ini ngono. Tiap perintah Allah itu mbok soal. Kenapa sih kok haram? Kenapa iki? Ya senajan ora mbok omongno, tapi hatimu kan padha kersa. Lha iku mareni nek dadi wali. Utak-utak ngono iku mareni. Hati-hati ngono mareni. Kok anggere perintah ngendikan Allah ya samina. Surah paham-paham lah pokoknya samina. Karena tidak punya pilihan. Tadi ke wa maka nal mu'minu wala mu'minatin idza qadawa wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Wa man tisabane wong yak sigurakané sapa man Allah ing Allah wa Rasulullah lan utusane Allah kok dalam teman-teman sesat sapa man dolalan lan sesat mungkin kang jelas. Bayinan jelas. Bahasa wajah mongko ngawekno hak Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Zaidin maring Zaid semawa wa. Mongko niku ngiku basaru peningale Nabi alaihi ala Zainab badakhinin harus sisi mongso. Bahwa apa mongko ngiku fi nafsi dalam awake Nabi kok hubwa seneng Zainab wa fi nafsi Zaidin lan ing dalam dirine Zaid apa karo hatuha. Apa gubedeng Zainab. Semua kala mongko nulis dawuh sapa Zaid bin Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam uri itu ngersakno ingsun sira kok ing megat Zainab. Pakola mongko dawuh sapa Nabi amsik alika zaujaka. Amsik ngekaro sira alika ing atas sira zaujaka ing pasangan sira. Maksudnya bojo sira kama qala ta'ala wa utai iman sukun dinasabno bi uskur lan nafat uskur. Biskur maknane kelawan uskur. Takulu ngucap sira Muhammad lilladzi maring wong anama kang paring nikmat sapa Allah alaihi ngatasi lagi bil Islam lan Islam. Wa amtalan paring sira alaihi wa an amtalan maringi nikmat sira alaihi ngatasi lagi bil itaqi lan merdeka. Wa tiladi ku Zaid bin Harisah karena ana sapa Zaid bin Sabil jahiliyah setengah saking tawanan jahiliyah. Istaro tubuh ing Zaid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok bil bisa sedurunge diutus dadi nabi wa ata kaulan merdeka ana sapa nabi ing Zaid. Wa tabanna lan ngangkat anak sapa nabi ing Zaid. Sebelum dibatalkan oleh Islam, amsik alika. Ngekaro sira alika ngatas sira zaujaka ing bojo sira. Wa taqilan diyo sira Allah ing fi amri tolak ya ing dalem urusan megat sira. Wa tufilan nyamarno sira Muhammad fi nafsika ing dalem dhewe sira Muhammad. Nyamarno mak ing perkara. Sing Allah kang uti Allah mudi bakal nyetono ing mah. Mudhiru tegese bakal nyetono. Min mahabbah biasa sing seneng sira. Wa an law lan ngetokno satene kelakuan law farokoha. Lamun misai ha ing Zainab sapa Zaidun Zaid tazawwat ta mongko ngawin sira ha ing Zainab. Wa tasalan kuatir sira anas ing musuh ayaku yen to ngucap sapa anas tazawwaja. Ngawin sapa Muhammad zaujat tabihi ing anak
ing bojone anake Muhammad. Tawa wa iku ahak luwih berhak antah saen tau sira ing apa. Fi kulli shay'in ing dalem saben-saben perkara. Wa tazawat lan kawina sira ha ing Zainab wala ali kalan ora melarat ing atase sira min kaulin nasane omongan manusa. Sumatola kamu kono di Mekah ing Zainab sapa Sayyidin Zaid wa qadat lan dadi ndak wa idda dua iddae Zaid qala ta'ala falamma qada Sayyidun minha wa falamma qada musmasane ngentekno sapa Sayyidin Zaid min hasanin Zainab waktu Zainab watoron ing hajatan tegese hajat bisa watna mongko ngarana ingsun ka ing sira Muhammad ka ing Zainab bata kala mongko manjing mesti mongko ngumpuli ada yang ngate Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam diberi izin lan tanpa izin maksudnya nganggo izine Allah maksudnya tanpa izine manusa cukup nganggo legalitas sangka hukume Allah wa asba alan maraka sapa Nabi al muslimin ing boro Islam hubzan ing roti wa ahman lan likai layakuna supaya ora ana para mukminin ing atas pira-pira mukmin apa harajun apa kebebanan atau kerupukan fi azwaji adiyai ing dalam ngawin bojone anak angkate al mukminin mergo ora mantu cer mulane ning Quran iku disebut napa wahala itu abnaikumul ladina min aslabikum sing haram ngawini mantu tapi mantu mantan anak kandung jadi pokoke sing haram ngawin mantu sing mantu saka anak nah, mantu sama anak angkat itu mereka awalnya ya ora mantu, awalnya ora ada hubungan nasab sama sekali. Ida kodona likane karepno sapa ngakeh mintina saking wong wedok akeh watoron ing hajat. Wa kana lan ana apa amru wa keputusane Allah ay makdihi tegese barang sing wis diputusno Allah iku maf'ulan iku mesti barang sing terjadi. Maka ana ora ana iku alam nabi ing atase kanjeng nabi apa min harajin apa kesumpekan apa wae fima ing dalem perkara farad kang wis ngalalno to kang wis nentokno ahal lan sing ngalalno sapa Allah wala kumarin sunnah wa kaya dene sunah Allah sing wis liwat-liwat sunnatillah kaya sunnati Allah sing liwat-liwat panusika mung tinasa mono lafaz sunnah binas il khafiti lan terkib nas khafit ada khafit itu terkib huruf jar dibuang terus lafate berubah jadi nasab. Sing terkenal ini fikih-fikih wa sholatu lughatan kada lughatan fil lughat napa? Lughatan fil lughat terus ini dibuang lafate dadi napa? Nasab jenenge nasab nazak napa? Khafid. Fil ladina ing dalem ngake kholaqung liwat sapa ladina kafir kang sedune iki mil ambiya sing pira-pira. Manane Allah haraja tekse ora ana bukan wujud alim ngatasi para ambiya kidalika ing dalem kono-kono kabeh. Tausiatan karo jembar laku maring para ambiya finika ing pira-pira. Ya atus niki misalnya di bojo akeh iku kowe ra cocok lah wis akeh ra wani nglakoni lah. Aku yakin kowe ora wani nglakoni lah, tapi aku yakin kowe kepengin. Wis lah ngono-ngono lah. Tapi akalmu iku jek roh. Ya misalnya ngene kowe janggal mek Nabi kok wayo bojone akeh. Ya mau akalmu jek roh, masalahe wong wedok iku lemah. Sepakat kan? Saiki nulung wong lemah sitok wae apik, apa meneh nulung loro. Ya tambah apik, nulung telu. Tambah apik. Ya wis ngono akal kita nompo. Tentu Nabi posisinya yo nulung. Lah masalahe nek kowe nglakoni ora nulung. Wong urip bojo sitok mbok terlantar. Berarti bojo loro, terlantar wong loro. Nek Nabi telu. Terlantar wong telu semare kasus kan iku. Lo baleni nah yo ben kowe paham. Nabi Sulaiman kan kaya raya, dojane iku dipangan wong nganti kiamat ora bar. Ora usah pitung turunan nganti kiamat ora bar. Terus saiki wong wedok lemah, nek kaya wong sitok Nabi Sulaiman bareng apik. Nulung wong sitok nurung loro. Luwe apik lho apa apik yo. Nulung wong telu. Tambah papat. Wes. Senajan kok ora wani wayo, tapi jek di logika iku. Apa meneh nek logikane diwalik, gara-gara ra kok wayo dadi wong nakal malah repot meneh. Saiki misale kowe, ya mak probleme kan ngono. Kowe bojo sitok kok terlantar ro, nambah. Terlantar wong loro tambah elek kan. Nambah meneh. Terus misalnya orang ngono pegat genti, nerantara wong kok pegat HP, maka terus dirabi wong liya, mapan. Jadi malane megat haram, megat elek yo delok-delok ra megatem yo ana apike. Mau terus untuk kowe iku yo ora karu-karuan. Malane Allah ngendikan, tolak itu kadang apik. Malane au tasrihum bisa nanti atolak marrotan fa insakum bi ma'ruf atas ribung bisa. Nah kita ya pegat ya pegat. Misalnya kira kok tambah suwe kok tambah melarat. Disik melarat biasa kok tambah melarat nemen. Kita bojomu wis bosen mbek kowe. Kita ya ono sing seneng ora apa-apa nak pegat.
Ternyata tenang terus luwih bahagia, luwih api. Ya alhamdulillah. Saya ku woro-woro gegeman dirabiku melarat yo wis kira payu ra. Nah, tolak sing jenis iki ra iso diarani makruh, wong nyatane solusi. Mulane fa imsakum bi ma'ruf aw tasrihum. Mulane kiai-kiai alim ku pinter, nak ngawekno iku ngeper kabeh. Ora ana wong alim ngawekno sing gak ngeper. Kemriki ki usum, piye nak ngene ngakatno bisa juga gak sing alama amaraka wa min imsakin bi ma'ruf aw tasrihum. Niku kan rabi ngeper rasane. Nah diterjemah cuma ora diterjemah, cara diterjemah itu bengok-bengok kabeh. Cong kowe tak kawekno ya tepak-tepakan. Nah tepak ya terus, nek ora tepak ya pegat. Itu artinya kan berhubung bahasa Arab dadi amin artinya. Lha ya kan uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira ala ma amaraka Allah sesuai perintah Allah. Pilihane min imsakim bi ma'ruf nak apik ya terus, al tasrihim bisa nak ora apik ya bubar. Tapi berhubung bahasa Arab kesane itu sakral. Padahal artinya itu dong kita Arabeno ya tepak-tepak, tak tepak ya terus. Nar tepak ya pegang. Sangka buka waktu kalau di mobil itu asli yo. Lha ya pancen kan tasrihim pisan mana no tasrihim megat kan. Nak pegatan ya sing apik mau misalnya apik mbok terusno kok tambah madharat ya wis. Ojo niru kawine wong-wong ideal, sing lanang yo wong ngalim utawa wong bener sing wedok bener kuwi apik terus. Tapi padha ra jelas kene yo hukume ra jelas kan. Ora ana hukume wong ngene-ngene iki ora ana hukum. Terus apa pegat apik ndi ora ero. Wong hubungane yo fluktuatif. Mak semeneng yo goncian Allah gitu. Mas ra seneng arep bisa ranjang seneng. Ora jelas. Kula baleni malih. Nak ana krungu cerita nabi-nabi iku apa nabi-nabi iku bojone akeh. Senajan to kowe ra siap ngrungokno. Ya paling gak kowe cek di logika wong wedok iku lemah. Nak ngrumat wong sitok apik ya loro luwe. Telu ya luwe. Lah setidaknya kita duwe logika itu sehingga tetap iman, tetap husnudzon para nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya dadi paham ya. Senajan to nafsumu gak siape perkarane kowe dhewe ape ngono ora iso. Terus mangkel akhire ngritik lho iso ora payu kok malah. Iki jelas ya dadi para nabi minal anbiya anna kharaja alim fi sidalik tausiatan lahum fin. Dadi nabi itu diperluas gak nekar. Ini digarwa nabi yo bangga, mertuane yo bangga. Anak turune yo bangga turunane nabi. Lah kowe mertuamu ora bangga, ibumu ora bangga, anakmu ora bangga. Kok ape woyah wae ku piye anakmu. Wong tiap tatokane sapa itu, lha seneng di bapak, muga boten tetir nggih boten seneng. Jajal lagi nabi, dadi putrane kan bangga. Dadi mertuane Abu Sufyan kaya apa? Kuwu dingin kan. Barang putrine digarwa nabi buang. Lha mergo terus gagah. Wong kok dimantu Afdhalul Khalqi ya keren. Mantune makhluk terbaik. Keren kan? Lah nek mantu kowe. Urung-urung satu sawah tekan. Gawe omah ya ora dadi. Grogoti donyane mertua, ipe tangga aduh. Ngono kok bakas wae. Mesti urip sape ngono. Senengane kok madakno barang sing ra padha. Lah iya kula suwun kowe aja kaya wong barat-barat terus nuduh nabi bojone akeh hipersek, enggak cukup dengan seks satu itu ora waras. Kita cara berpikir gitu. Jadi nak nulung wong sitok wae apik meneh nulung wong loro. Ngrumat wong sitok apik meneh ngrumat wong loro. Karena yang di rumahku barang sensitif rupane wong wedok supaya halal solusinya ya di nikah. Misalnya ngomong kan bisa di rumah nama dinikah ya jajal kowe namanya. Ora gak karu-karu. Aneh-aneh. Islam tentu dengan cara yang halal. Jelas ya, terus iman itu dipaksa. Caranya nganggo akal. Mun akal wis mapan terus iman itu tidak dipaksa tapi memang satu kenikmatan. Nah, kenikmatan itu wis mlebu wajadah halawatal iman. Wis entuk nikmate napa? Iman. Nggih, para imanan wis kados kula, kados ulama-ulama riyen. Malah kecewa anak nabi bojone sitok. Wong apike ngono sing ditulung kok wong sitok. Kudune sing ditulung ku akeh. Misalnya gini, zaman Nabi Sulaiman kok raja diraja, dunyane wae. Sing di rumah Nabi Sulaiman mau bojo mau 10, liyane wong wedok terlantar. Kowe kira-kira komentar piye? Kok ora di rumah kabeh wae.
Kira-kira secara akal, dia terlantar. Terus terlantar potensi diculik. Dulu kan nggak ada negara, perempuan tuh kalau nggak ada yang nanggung tuh diculik. Didadekno barang, dibuat hadiah-hadiahan wong liya. Yang kayak kita di film-film. Kan bagus ada yang nanggung. Nah, yang nanggung ini tambah orang soleh, tambah diberi hak nanggung orang banyak. Sehingga Nabi Dawud bojone lho. 100. Sulaiman kabar itu. Oh, keprungu lah atau ngono. Jare roken, gilire 3 tahun pisan. Oh malah pikir gili. Sembrono. Kulo nanti tanglet itu. Gilire setahun, 3 tahun ketemu pisan ya. Nah, saya coba yang mau aneh-aneh. Wong dhisik yo perasaane ora kaya wong saiki gitu. Sementing kita ngerti lah iman nak ngono iku ora masalah. Muga nulung sitok apik, nulung loro. Lah nek kowe nerantara wong sitok dosa, nerantara wong loro lho dosa. Wis pokoke ngono. Wa kana lan ana apa amru wa urusane Allah ta keputusane Allah sing iku dadi sing tindak lambe Allah iku kodaran mesti terjadi makduron terus dipesthekno makdian mesti dipesthekno. Para rasul iku sapa alladzina rupane wong akeh nakdun utawi rasul iku nak lafat ladina iku nakdun dadi naat ladina maring lafat ladina qabla sedurunge lafat ladina sing iku. Yubalihuna kang nyampekno sapa ladina risalatillahi ing boro-boro utusane Allah. Sing jenenge para rasul orang-orang yang menyampaikan utusannya Allah. Ciri utamanya apa? Wa yakhshona lan wedi sapa para rasul kuwi Allah. Wala sonat ora wedi sapa ngake ahadan yang suci illa wa kecuali Allah. Ciri utama rasul itu hanya takut Allah, bukan takut komentarnya manusia. Kalau Allah bilang halal ya kita harus yakin halal, ora peduli omongane wong. Fala yakhshona mongko ora kuwatir sapa para rasul maqala tanasi ing komentare manusa fima ing dalam perkara akhala kang halal sapa Allah lahum maring para rasul. Ketika wayah atau poligami itu boleh, ya sudah boleh saja. Kalau Allah membolehkan, ya boleh saja. Tentu syarat Allah membolehkan adalah adil dan malah maslahat. Tak kira wayahmu juga maslahat. Aku yakin. Kok tak kira? Yakin. Mereka mau urung-urung wis piye lho. Wis gak meyakinkan. Wakafalan meyakinkan orang bojomu sitok wis meriwet. Bojomu nak kodho tangga-tangga tak tampa mergo takdir, wiridane takdir. Gak tahu nampa legowo kan ora ono to. Wa kafaran nyukupi sapa billahi sapa apa apane kasiban dat sing gawe hisab dat sing ngitung hafidun sing kang ngitung li amali khalqi maring pira-pira ngamal makhluk Allah wa terus budi wa muhasabatihim nggih lan ngisab para khalqi. Maka ana sapa Muhammad iku apa ahadin iku dadi bapak wong suci mirijalikum sangka wong sing umur lanang, umur wis dadi wong lanang. Iki hebate pangeran. Dadi pangeran riyen dawuh kanjeng Nabi wis unik Muhammad, ki ora bakal dadi bapak sangka wong sing nganti kegelar rajal atau rajul. Wong diarani rajul cara bahasa Arab, cek bahasa Indonesia kan umur 30 ke atas. Ya nggih cilik kan jenenge balita, nggih. Umur 6 tahun, 7 tahun nak kene darane bocah. Enggak cara basa Jogja. Lahir balita ya. Terus umur 6 tahun kira-kira darani apa? Bocah. Terus diarani wong umur piro? Umur 16 diarani bocah. Gak mulai darani wong, rajul. Umur piro? 20 ya. Piro? 20. Lah ya Kanjeng Nabi ku wis didhawuhi pangeran Muhammad, kowe ora bakal dadi bapak wong sing bergelar rajul. Iku wis isyarat nak Nabi ora bakal di putra sing nganti umur rajul. Dalam Nabi kabudut putrane ora ono sing putrane lanang kan gak nganti ono sing umur 7 tahun. Umur 4 tahun kabudut ono sing 2 tahun. Pokoke walhasil Nabi itu tidak pernah berstatus sebagai bapak dari anak yang sampai berstatus rajul. Paham ya? Ya tetap dia anak lanang tapi ra nganti umur rajul. Paham ya? Jadi makana Muhammadun ada ahadim berjari. Lah hikmahnya begini kata ulama-ulama. Kalau Nabi andekan punya anak sampai umur rajul, pasti dikira Nabi. Karena dulu-dulu kalau Nabi ya punya anak itu jadi. Misalnya Ibrahim punya anak Ismail ya Nabi, punya anak Ishak ya Nabi, Ishak punya anak Yakub ya Nabi, Yakub punya anak Yusuf. Nabi. Tapi masalahnya Nabi Muhammad ini nanti Nabi akhir zaman. Harus terakhir. Nanti kalau punya anak nanti dikira
Sehingga ya sudah perintah Allah, titah Allah kanjeng Nabi ditakdir gak duwe anak sing nganti berstatus rasul. Jenenge apa? Maka Muhammadun ada ahadim berrijal. Paham ya? Paling sama orang ono sapa kanjeng Nabi wa Abu Zaidin dadi bapak Zaid wali dadi bapak Zaid. Kalau yang ngomong orang halam alim atas Nabi apa atas jauh kawin bisa jadi Zainab lan bojone Zainab. Walakin kana tapi ono sapa kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah misalnya Allah wa qataman nabiyin lan dadi pungkasane para nabi. Kalau ya kuno mongko ora ono iku lau kedhi Nabi sapa ibnun anak sing rajulun kang ya anak sing dadi rajul. Badawu sause Nabi. Ya kuno kang ono sapa anak nanti ku nabian ku nabi. Mergo Nabi wis akhir para nabi. Wa fikratin faqitta wa khataman nabi. Ka alatul khatmi kaya alat mungkasi. Bihi tekse kelawan Rasulullah Muhammad kutimu dan tutup sapa para nabiyin. Jadi kutimu dan tutup para sapa nabiyun. Pokoke periode nabi ditutup generasi terakhir ya Kanjeng Nabi. Nah Allah itu gawe hikmah ngono iku mau umpama nabi di putra nganti gede, umpama nganti dewasa mesti kok dikira nabi. Padahal wis ditahe Allah Kanjeng Nabi nabi akhir zaman. Mane disebut maka Muhammadun aba ahadim berrijal. Bahkan lan ana sapa Allah bikuli sene lan saben-saben perkara wa aliman dan sing pirsa. Minggu saking sek apa wae di antara nabi. Gambare ento ora ana nabi ku mujud badhe sawise Kanjeng Nabi. Wa idza nazala umpama nalikane turun sapa Sayyidu Isa sapa Sayyid Isa Nabi Isa ya tetep ya hukum nggih keputusan sapa Nabi Isa di syariati lan syariati Kanjeng Nabi. Kalaupun nanti setelah Nabi Muhammad ada Nabi Isa yaitu ning akhir zaman turun ya tetap Nabi Isa minangka penerus saka risalah Kanjeng Nabi karena beliau nanti berhukum bikin ketentuan ya anut syariat Kanjeng Nabi. Berarti dia tidak nabi baru tapi nabi pengikut. Toh sebelumnya memang sudah nabi. Intinya Nabi Isa turun akhir zaman itu ora kok berarti setelah Nabi Muhammad ono nabi ndak. Satu Nabi Isa ya sebelumnya sudah nabi. Dua adanya dia juga tidak merubah sama sekali kenabiannya Nabi Muhammad, malah menghukumi atau nggak keputusan, gawe aturan sesuai syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh apa hae apa. Eling apa zikron kan eling kasiron ka. Dadi eling apa sing akeh aja men eling neraka wae. Cek sayangi kabeh neraka. Eling-eling. Mulane neraka kangen, eling-eling terus. Eling apa? Amen eling apa? Kira istighfar eling apa tan neraka. Kita aja wedi neraka. Aku mampu yakin. Mareni ya sifat pokoke eling ya apa wedi ya. Cuma ya kadang-kadang wedi neraka. Iki neraka ya dadi mediane Allah supaya wong wedi. Berarti kena dicemplungno ngenteni cebloke wis suwi wae. Ora usah ceblok. Temangsang, itu jubuke gampang loh. Tapi nak wong mukmin do temangsang. Jadi jubuke gampang. Engko anggere nganti pol ngisor berarti munafik. Kok innal munafiqina fi darbil asfali. Nah, jadi wong nak sing dosa tapi iman itu calon neraka iku mau ana sing 1/2 meter kok sithik. Jadi gampang lah jubukane itu. Gampang. Tapi ora usah dijajal, ora usah. Ya ayyuhalladzina amanu eling sing iman uskuru ing sira kabeh apa ing Allah. Kados logika tadi ya, eling Allah itu yang penting karena Allah itu aktor, Allah itu subjek, Allah itu pelaku segala segalanya. Tentu kita harus eling Allah zikron kan eling kafiron kang wasabbi ulang waca tasbih sira kabeh utawa nyucakno sira kabeh ing Allah bukrotan ing dalam waktu esuk wasilan waktu sore. Kados ngaji ini berarti maca tasbih teng Allah karena barokah ngaji orang cara nyifati Allah benar, cara nyembah Allah juga benar karena hakikat ngaji adalah tasbih karena mendidik orang supaya cara ingat Allah benar. Awalan nahari dalam kawitan rina wa akhiratul lan akhire rina. Iku ngeten nggih, ngaji tauhid niku penting. Kula nu gadah kitab tauhid sing sampai sekarang saya ngajar. Jadi saya dulu ngajar di sarang ya, pelajaran kubrul yakiniyat di Pulau. Saat ini ada Umul Barohin sebagian di sana juga Pulau ngajar. Ini aku ngeten nih cara mikir Allah. Kan Allah punya sifat wajib, terus punya sifat apa? Mukhal, terus punya sifat apa? Jaiz. Pokoknya nak dihitung ulama-ulama itu jadi ini selikur.
ditambahi sifatnya Nabi. Kan 20 itu wajib. 20 mukhal berarti 40 kan. Terus Nabi wajib apa? Mukhal apa? Berarti 48 kan. Sifatnya jais Allah setunggal. Sifatnya para rasul jais setunggal. Jadi saya mulane cara ahli sunnah di Indonesia ini pokoknya ngapalno aqaid. Ya tapi gampang tuh saya ketemu. Jadi ini orang pulau kan. Lho gitu. 20 itu kan pulau warai tak ulang. Ini kan malam nomor malam 15 Dzulhijjah. Ini badannya itu dino Rebo. Sebenarnya Rebo mana? Jadi masih Mekah itu pusat Islam, tapi ra kena ditiru. Mergo Bolan itu kok kulon, yo. Bolan itu metune sausé surupe srengenge. Lah Bolan itu kok kulon, nak srengenge kok wetan. Mulane nak bodho mesti dhisik Arab Saudi. Coba terus Arab Saudi pusat Islam berarti liyane kudu anut. Lah nek Arab Saudi subuhmu jam 10. Paham ya? Karena aku subuh setengah 5, nek Arab Saudi jam piro? 12 setengah 1. Kan tepat 4 jam. Bocah ora iso mikir. Bocah matematika ora ngitung duit. Subuh ning Indonesia anggap setengah 5. Kok di bulan jam 5. Setengah 5, berarti Arab Saudi setengah 1. Jadi ini lho, mulane wong ngaji. Lho kita ini tetap menerima perbedaan enggak masalah. Ono sing bodoh dino kuwi. Selasa enggak masalah, malah Naksabanti malah bodoh Senin. Maju meneh. Kita ini enggak apa-apa, tapi nek alasannya Arab Saudi aku ora setuju. Gini lho tak terangno. Enggak usah tersinggung biasa wae urusannya. Bodoh Selasa itu enggak apa-apa, tapi alasannya aja mergo Arab Saudi, anut visa PDW, mandiri. Karena kita orang Indonesia, Islam Nusantara. Jadi nah alasannya anut Arab Saudi malah salah, mergo matlae beda. Paham ya? Rungono wae, engko ora paham blas pokoke rungono aku ngomong. Tak terangno. Kowe bodoh beda ambek Arab Saudi, ra kudu bodoh iki, bodoh apa wae cek Syawal cek besar. Beda iku ora apa-apa, tapi aja kok berdasar anut Arab. Arab Saudi ora kena dino, mergo matlae beda. Mergo wong bulan ku kok kula. Jadi misalnya saiki jam berapa? Iki jam berapa? Setengah 11. Saiki Indonesia setengah 11 misalnya. Arab Saudi saiki pas lagi srengenge suruh. Nah pas srengenge suruh itu bulan muncul. Akhirnya Arab Saudi sih mutusno nek iki tanggal 1 Dzulhijjah. Kene ra iso mutusno ngenteni. Sesuk melane nak bulan mesti dhisik Arab Saudi. Mulane Indonesia iku angger Papua kok muni roh hilal, Aceh buyute roh. Mergo luwih apa? Luwih kula. Paham ya? Ora tau ngaji falak lho. Mulane Mbah Mun sering gojlok-gojlokan, wali Indonesia iku goblok. Wali tapi ora tau ngaji falak. Dadi nak bodoni ketara. Wali-wali amatir, ora wali tenan, wali-wali abal-abal. Kecil itu lalu jek eling ono mbah iku ora salat. Iku terus dianggap wali mergo ora salat. Jare nak salat ning Arab, ning Mekah. Ya jadi setengah 1 kan Jumatan. Ya setengah 1 Indonesia ora Jumatan. Ono mbah terkenal wali ora Jumatan. Ditakoki, "Mbah ora Jumatan, Mbah? Aku wis bar ning Mekah." Jare Mbah Mun iku dawuhe Mbah Mun iku wali goblok. Kok wis bar iku piye? Ning Arab Saudi jek setengah 10, sudes 200. Paham? Lah tapi wong Indonesia dhisik goblok yo ngantuk, iku wali. Mulane ra Jumatan jare wis bar. Setengah 1 ning Indonesia ning Arab Saudi jam piro? Setengah 9 kan kira-kira. Wis ana Jumatan loro. Derek. Nah, mestinya adiknya wali rada terpelajar oleh bodoh ini. Engkau cuma aku ning Mekah, rada pinter. Paham ya? Lah yo muni wis. Nah wis yo mau kalep goblok. Paham ya? Ana wali ra Jumatan, setengah 1 ketemu kowe, Mbah ora Jumatan. Wis bar cung ning Mekah setengah 10. Sudah cek ngopi. Urung-urung masjid ini. Paham? Jadi nak matlake beda iku ora iso dipaksakan.
Tapi aku ku nampa wong bodoh Selasa ku nampa, tapi aja berdasar anut Arab. Berdasar hisab kita memang beda. Karena kalau terpaut 1 hari, 2 hari itu masih sah dari Imam Nawawi. Logikanya begini, tak warai. Mesti ra iso lah tak paksa iso. Nah, aku bakat isonan itu. Ya saiki dina apa? Sesuk dina apa? Wali mesti. Ora pegel negeri wali. Seret. Dene pokoke dine rokok wis warga mesti. Ora iso matematika ora pitakone mungkar nakir. Mau santri dhisik modele kan. Matematika ora iso jarak dadi pitakone mungkar. Lah matematika mungkar nakir kon takok matematika. Ya saiki dina apa? Senin bulane apa? Ramadan ya tak kayak contoh Ramadan paling populer kan. Misalnya Ramadan itu dino Ahad, itu cek tanggal 29. Terus mendung, gak jelas. Istiqmal berarti ke Ramadannya wani Senin apa ngenteni Selasa? Selasa, jenenge apa? Istiqmal. Jika tanggal itu 29 dan kamu ragu apakah menjadi tanggal 1 apa enggak, maka sempurnakan 30. Berarti misalnya Ahad itu tanggal 29. Lah Ruhin karena percaya hisab, dekne nganggep hilal itu 3 derajat, senajan ora ro hilal tetep dekne darani Senin itu Ramadan. Mergo berdasar hisab. Mustafa karena ra iso hisab, ibu-ibu hati-hati. Solusine iku ya istiqmal. Berarti dekne poso Selasa. Wis. Berarti terpaut berapa? 1 hari. Paham ya? Dan delalah keyakinane Ruhin iku mus posone Senin. Keyakinane iku mok 29 Ramadan. Mustafa pasane Selasa keyakinane 30. Kacek piro dadi? 3 kan? Paham ya? Mulane nak saban dikacek 3 terus deknane Arab ana sing bodho Selasa iku cek mungkin, kacek rong dina iku cek mungkin. Tapi ku aja mergo alasan anut. Mergo Arab Saudi ku matlake beda, tanggalane yo beda, mergo bulan iku kok kula. Atok mandiri anut hisabe dhewe. Mergo kita wis ditakdir beda. Ya beda to, misale saiki kene bengi. Kowe wani yakin nek wong liya sing bengi. Iki ana wong liya sing ijek rino. Mungkin Maroko cek rino. Terus kowe deser ngene terus yakin sak donya ana srengenge kabeh kutub utara kutub selatan ora ana srengenge. Donya wis ditakdir pangeran matlake itu beda. Beda. Lah apa gawe hukum berdasar matlake masing. Kulo ndonga Arafah iki pindho. Kok kulo kuwatir malaikat nganggo Arab nganggo Indonesia. Kulo nganti saniki sering maca donga Arafah, mulai dereng haji sampai kulo haji sampai saniki. Belum pernah saya ada baca doa Arafah. Kemarin Arafah di Arab kan Senin ini. Senin. Berarti kira-kira di sini di sana mulai Arafah kan 1:30 ibadah zuhur. Berarti di sini sekitar berapa? 4:30. Paham ya? Kulo maca donga Arafah 4:30. Kok tak pikir malaikat wis do ning Arab. Tapi se-Indonesia mampu lah kena sidik. Tapi 4:30 wong aja. Ben padha malaikat turun ning Arafah mulai itu. Terus aku bareng dina Selasa, poso Arafah. Lah poso ben wis dina tok til iki. Iku ndonga bar dhuwur. Gusti piye-piye kok wong Indonesia Arafah saiki ndonga nek bar dhuwur. Dadi kula ya Islam Nusantara ya Islam internasional. Arafah itu. Karena aku piye-piye ditakdir orang Indonesia waktu nggak bisa PP Arab Saudi sentral terus ke Arab Saudi berarti itu subuh jam 10. Arab Saudi itu subuh kira-kira ngene jam berapa? 10 jam 09. Nah aku subuh 4:30 wong Arab itu wong subuh cek turu. Nggih mboten. Makanan juga gitu tradisinya ulama. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin Nabi itu kalau sedekah fitrah itu nganggo kurma. Ambil Imam Syafi'i diganti kut. Mergo maknane kurma adalah kutul balad, makanan sing dianggap pokok di daerah itu. Berhubung Indonesia beras, berarti diganti
beras. Terus diputuskan sedekah zakat fitrah itu mengikuti baladi sesuai kod daerahnya masing-masing. Orang iso kita misalnya wong Kanjeng Nabi itu bisa nak fitrah itu nganggo kurma. Terus kowe wong larat-larat nganggo fitrah kurma, kepen untune linu. Mana-mana. Jadi kabeh ku ana ilmune. Paham ya? Misalnya Rasulullah dhisik nak nyetaki bayi iku nganggo kurma. Ora pancen derek kurma. Nak wong Jawa cukup nganggo degan, Islam Nusantara cukup degan. Nek fikih kan diterang nak ra ono kurma pokoke asal manis. Saiki manis ing Indonesia paling gampang yo degan. Terus cilik dicethaki. Apa ngenteni sunah Rasul nganti 3 dina lagi entuk kurma. Ora ono nanti sik ulama itu wis mikir, mulane disebut ana ilmu usul fikih. Ilmu sing iso menganalisis hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo piye-piye nabi ku sing dialami ada ruang dan waktu. Jadi contoh menaik nabi nak ngandani wong Medina. Contoh nak nguyuh to ngising madhep ngulon to ngetan. Mergo Mekah Medina bandingane lor ki. Nak madhep lor kidul berarti madhep kiblat atau mungguri. Jadi nak kepengen orang mungguri kiblat madhep ngulon to madhep ngetan. Jelas hadise walakin sarriku au gharibu kena nguyuh madhep ngulon to madhep. Nah ning Indonesia wali justru madhep ngulon ta ngetan madhep kiblat atau mungguri. Kiblat maka desain apa? Kloset yang Indonesia nak kepengen sunat ya madhep ngalor. Gitu. Karena geografis kita beda dengan geografis Medina. Tapi kalau setuju loh, Bodo Selasa setuju. Tapi ojo berdasar anak Arab Saudi, berdasar hisab sendiri. Mungkin ada internal hisab yang mengatakan Selasa itu sudah apa? Iya. Itu malah boleh. Tapi ojo berdasar nah anut malah keliru menurut saya loh, karena tadi beda makna, beda total. Jadi wong kudu ngaji, kudu wis ra iso dipaksa. Wong pangeran sing gawe donya wis ngene iki, digawe donya wis ngene iki. Wis semua fil ardi qita'um mutajawir. Jadi bumi ini dipakai kita. Mulane bumi potensi gempa mergo qita'un pira-pira potongan. Jadi memang bumi itu dibikin patahan sama orang dadi sitok. Tapi apik patahan apa ora patahan dadi sitok, nek gempa langsung hancur. Jadi mobil F1 itu digawe kuat malah didesain kalau tabrakan itu patah. Justru itu barokah patah itu malah ra fatal. F1 digawe kuat tabrakan mati kabeh. Jadi kalau benturan kuat harus ada yang pecah ben kasil kajate. Nah kasil kajate ini benturannya itu udah mati kuat. Tapi nak kuat ketemu kuat itu malah bahaya. Memang F1 itu didesain itu. Lha iku kok kena HP pecah untuk F1 pas kecil. Memang didesain gampang pecah supaya pengendaranya itu aman. Memang bumi desain wafil arti kita mutajawir. Bumi ini dibikin beberapa patahan. Terus patahan itu induke ning Syria, jadi Jabal Qaf. Wong Jawa darani Jabal Qaf. Nah, Jabal Qaf ini yang mengendalikan gunung seluruh dunia. Itu ada sel-sel. Agak tahu ngaji. Senang berituk. Aku gak jadi sebuah goblok, tapi aku ngomong sesuatu akhirnya ngomong. Maksudnya, pasti ke ben rojo sidik-sidik, Arab Saudi, gak apa-apa. Arab Saudi kita ikuti, tapi tidak dalam konteks seperti itu. Paham ya? Terus kita itu nak beda hisab, Imam Nawawi ditoleransi 2 hari. Mungkin 3 hari, tapi yang toleransi 2 hari. Karena tadi, misalnya Syakban kamu sudah 30, dalam Ramadan muni 30, sing sitok muni 29 ya sebar kacek rong dino. Nah, kenapa kacek rong dino? Karena tadi ulama sing sok ikhtiyar itu mesti senengane istiqmal. Tapi kenapa saya katakan sok ikhtiyar? Dalam konteks istiqmal itu kadang ya sok-sokan. Kadang bener tenan kayak sesuai dawuh Nabi. Fa in hum alaikum fa akmilu iddata saban salasina. Ya. Lah nek sing ora sok-sokan kita tapi nek sing sok-sokan butuhe beda. Yo kita nentang Imam Subki ngene. Imam Subki ning ana ngarani ngene. Sing sok-sokan ngene lho, wong karuan cara hisab qot'i iku gak mungkin kok muni mungkin mau nuruti ru'yah iku ora oleh. Makanya ngendikan Imam Subki, jika ada ru'yah bertentangan dengan hisab qot'i yang diputuskan oleh ahlul ilmi di bidangnya,
maka dimenangkan hisab qot'i. Tapi bandingannya hisab qot'i. Hisab qot'i itu yang ngitung sawani, sawali, swarga. Jadi 0, itu. Jadi ilmu itu gampang sekali. Itu Imam Subki itu ulama yang kita pakai. Karena logikanya gampang. Ketika bulan itu melewati garis ufuk, sama saya kita berdiri. 2001 itu abad 21 abad 20. 2001. 21. Padahal untuk menjadi satu abad nunggu berapa? 100 tahun. Kok gak muni ngene ke? 2001 abad 20 lagi itu sitok. Tidak bisa seperti itu. Satu ini sudah bagian dari 100 ke depan. Nah, ketika bulan itu melewati ufuk baru 1 derajat. Ada ulama yang mengatakan ini sudah ganti tanggal, piye-piye wis melewati garis ufuk. Berarti wis beda pasal. Paham ya? Sehingga ada mengatakan 1 derajat pun dihitung bulan baru. Tapi hukum itu ya ta'alaku birru'yah. Lah nek urung kena didelok, apa artine diarani tanggal 1 nek urung kena? Nah itu menjadi perdebatan ulama mulai dulu dan itu apa? Sehingga sebaiknya kita mengatakan misalnya Selasa Bodo ya krono Indonesia sendiri mandiri, napa? Islam Nusantara. Nah, saya kira bedai misalnya. Aku apa dia tamu Mustafa. Aku ngukumi Mustafa teko itu sakwise ketok ning omahku apa ora? Sakwise ketok tak hukumi teko. Sekarang ketika Mustafa hakikate wis teko tapi ning pinggir tembokku, aku darani urung teko. Tapi hakikate Mustafa wis teko. Terus bantah-bantahan. Jare Ruhin, Mustafa wis teko, Gus. Mau buktine ning pinggir tembok, aku urung teko ning omahku. Ya ora ono bare bantah. Lah kira-kira seperti itu. Mas yo wis ngliwati ufuk piye-piye rong ketok. Lah itu, lah wis ketok iku jenenge ru'yah bil fi'li. Lah wis ngliwati ufuk sak derajat iku jenenge bil hisab. Lha mulai kok geger terus. Paham ora? Kira-kira ngono kira. Jadi ki ilmu yang gampang sekali dan kita enggak perlu berdebat. Tapi kalau setuju loh, ono bodos kosa enggak masalah, tapi mau berdasar mandiri itu yang kulo. Selasa orang seru, wong sing Senin ono gitu nih. Enggak orang sing nak sabat iku di Sumatera kan biasa dan ngelangkai rong dino tuh. Nah sekarang kenapa saya menerangkan ini? Saya bukan masalah sentimen, enggak. Saya ini bukan kelompok-kelompok enggak. Arafah itu sensitif sekali karena kaji mentekno duit. Wong darani sholat rasah itu tenang. Tidak darani kajine rasah. Kaji sarasa itu berdasar wukuf mergo al-hajju sekali tanggal itu berarti dia wukuf itu nara tanggal 8 tanggal 10. Ayo misalnya Ruhin sampai Ruhin darani tanggal 1 Dzulhijjah itu Ahad. Jadi Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Berarti Ruhin darani wukuf itu Senin. Mustafa mulai tanggal 1 itu Sabtu. Berarti wukufnya dino Ahad. Wes. Dalam seperti ini terus aku wukuf. Aku ya ora anut Mustafa ora Ruhin. Misalnya aku wukuf Senin sah. Enggak jawab. Ya? Cara Mustafa gak sah, berarti aku nak wukuf Senin, wukuf tanggal 8. Paham ya? Nah aku wukuf Ahad, cara Ruhin gak sah, berarti wukuf tanggal gak, nak Wahad berarti cara Ruhin tanggal 8, ini Senin milih. Nah aku wukuf Senin, jadi Mustafa tuan dimo. Enggak misalnya kalender seperti itu ya, kalau balen malik. Ada 2 ahli falak, sing situ anggarani tanggal 1 ku Ahad. Berarti wukufnya dina apa? Senin. Nak sing darani tanggal 1 Setu wukufnya. Terus ana wong wukuf Ahad, cara kowe sah ta ora? Lho ora iso jawab. Mulane macam-macam masalah Arafah. Imam Nawawi itu unik oleh ngendikan, sama delok nang kitab Majmu'. Jika ada perkhilafan ahli falak dalam menentukan hisab, pokoke didelok sing wong akeh ku sapa? Ya kuno. Alasane pangeran ora duwe adat maringi wong akeh ku salah, latas tami umati ala dulu. Mosok wong akeh kok goblok kabeh. Mergo wong akeh wis ana konsensus, ana apa? Lho nggih to, kaya Indonesia misalnya
Neng Kemenak sidang kan ana ahli falak yo akeh, ahli macam-macam yo akeh. Libatno ahli lapan bareng, ahli penerbangan. Mergo ahli penerbangan itu saiki roh kabeh kok mboten sih. Penerbangan itu roh GPS itu berdasar garis lintang. Padahal kok munculnya bulan itu berdasar garis lintang. Terus diputusno wong akeh potensine yo bener timbang toreko tertentu sing Sumatera wong Swidi mau berdasar aboge bukune wis yo senajan to kita hormati tapi padha-padha milih yo sing wong akeh nek do sekolah. Kita hisabe ora untuk itu untuk wong. Zaman sekolah untuk papat yo melok lah. Kowe tok piro di sekolah? Apa meneh sing ora tau bisa. Rumah dan hisab ini gampang karena tadi waladzi ja'ala syamsa diya awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Dadi bolan digawe sedemikian rupa ben kowe iso ngenali hisab. Nah, kenal hisab ini kemudian oleh ulama ahli sunnah kenal itu yo mergo roh. Nah, terus darane ru'yah bil fi'li. Aku darane Mustofa teko yo mergo ketok ning omahku nek arung ketok ora tak arani teko. Tapi perasaan Mustafa harus mlebu bedukan yang muni wis. Ya wis hilang. Ya hilang ngono kan normal susah opo sih? Wong normal kok dibantu lan kula nek wong debat iku dibuli. Goblok kok piye wae. Cara kula ya samane cara Mustafa. Lho Mas kok lagi tok mun dhek wau. Aku kudune meneng ae. Nyatane ya di mau tenan. Lah Mustafa kudune Mas kok lagi teko kudune meneng ae maksud itu sebab mergo lagi ketok. Padha menenge susah opo sih? Mergo paham. Ta'alluqul hukmi iku ya badar ru'yah, darane hukum ya mergo roh. Tapi nak ta'alluqul hisab ya badal mujawazat tadi angger wis 2001 jenenge ya abad 2. Angger wis nglifati kufur ya jenenge wis genti tangga. Wis ora paham maksud iki. Ya alhamdulillah. Pinter. Oleh mayong sangat paham maksudnya. Sementing ana sing gelem terus bojomu gak mlayu. Dadi syaratnya lho. Tapi kemungkinan itu ya ora ana sing gelem bojo mlayu. Lah iku ngene wis. Dadi tak latih ya. Dadi nah terus Imam Nawawi ngendikan nirungokno. Jika orang itu salah wukuf tanggal 10 dan semuanya salah, maka tidak wajib qadha karena kesalahan seperti itu akan terulang setiap tahun ila yaumil kiamah. Karena tadi mesti angger kasusnya istiqmal suwe-suwe itu konangan nak salah. Misalnya ngene, maksudnya konangan ngeten iki. Tapi Allah bener nomor go iku panduane syariat kon is. Misale rungokno ya kita warai, awas. Malam Ahad itu mendung. Berarti kira iso mutusno nak Senin itu tanggal 1 atau Ahad tanggal 1. Ya ora malam Ahad itu ya Sabtu iki dina iki wae dina iki gampang. Mau dina apa? Ahad mau wis jelas 29 Saban. Ya, contoh paling gampang terkenal itu puasa ya. Ahad iki wis jelas 29. Bengi malam Senin itu mendung pet. Mulai jam 5, nah mendung saya ini serap penting, meskipun mau momen tanggal kan mau sore mau mepet. Kue mutus nopo jajan, poso dino, Selasa itu. Kue mutus nopo poso dino, Selasa toh, kan wajib istiqmal kan berarti harus. Berarti kok depan Mustafa gitu. Poso dino Mas. Wong soleh dibuli dosa. Tapi wong soleh kadang ra isanan macam abab hitungan. Balene nek Mas. Naruhen ra tahu dagang ini. Gak tahu. Ahad mau tanggal 29 Saban. Berhubung jam 5 sampai jam 8 itu mendung. Berarti ke mutusno istiqmal. Berarti malam itu mbok malam 30 Saban. Berarti pasane dino wis iki. Ahad mau tanggal 29 Dzulqa'dah. Terus jam 5 sampai jam 8 bengi mendung. Berarti dia mutusno malam 30 Dzulqa'dah. Berarti dia nganggep tanggal 1 itu Selasa.
Bareng Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Setu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo. Rebo kowe wukuf. Ini wukuf sing mesti sae, mergo berdasar petunjuk Nabi nak mendung penyempurnaan. Tolong berarti wukuf dina Rebo sah. Tapi masalahnya ketika dibuktekno pas tanggal 15 cara tanggalan sing istiqmal mestine itu kan bunderser. Jebule mulai benjol. Lah benjol mbok enteni kok bunderser jebule tambah kurang. Ternyata wis nglangkahi tanggal 5. Berarti sing mbok anggap tanggal 9 mau ternyata tanggal 10. Konangan meneh pas tanggal 28 Dzulhijjah ternyata bulan wis entek. Berarti hakikate pancen wis tanggal 29, paham ya? Berarti kowe wukuf hakikate tanggal 10. Paham ya? Tapi ngono iku mesti sah dari Imam Nawawi, mergo kowe tanggal keliru tapi berdasar panduan syariat. Terus ora iso disusui wong tanggal 10. Nah, tapi nak kelirumu iku tanggal 8, terus konangan nak iku tanggal 8, kowe wukuf ning Arafah. Berhubung kelirune tanggal 8, nak konangan yo kok dibaleni tanggal 9. Iku apike syariat. Dadi nak wis liwat. Ben kowe ora ngaji, mulane kadang muni sok-sokan iku istiqmal mesti apik cara Kanjeng Nabi. Wis mesti apik. Cuma aku kadang mantel itu mau digo sok-sokan istiqmal. Ya ora ono ngene iku kabeh kudu ilmu. Wong Nabi ngendikan fa'in humma alaikum ketika tidak jelas bagi kamu. Nah, tidak jelas itu tentu mungkin karena mendung, mungkin karena perangkat alatnya, mungkin karena kondisi tertentu, ilmu fisafi muqaddimahnya tidak sama. Para ahlinya berbeda dalam bikin tolak ukur. Yang imkan ru'yah bil fi'li itu berapa? Itu untuk menjadi tidak jelas itu kan sebabnya macam-macam. Mulane ngaji, mulane kula seneng di Imam Nawawi sekarang kita majmu, ngarang kita mereka dene iku ngendikan wis. Artinya tapi kabeh itu berdasar mandiri sesuai matlahnya masing-masing. Jadi gak apa-apa, mulane perbedaan kemarin itu enggak apa-apa rasa sensitif biasa cara ilmu. Kok malah sensitif? Ini ada sentimen ormas ini apa-apa. Ini tidak partai politik, ini urusan ilmu kalau sentimen. Lalu sisi sentimen berarti Abu Hanifah, Muhammadiyah orang pun, Imam Syafi'i NU. NU lagi lahir ini, Muhammadiyah lagi ini, mana ada Abu Hanifah? Jadi nak kalau ngalim yo, Imam Syafi'i kuno, Abu Hanifah gak kuno. Ya wis ngono ta. Kulo ora tau roh masa iki piye, ora tau. Berapa tak pikir. Di kulo nganti saiki nak ragunat lagi ada tabar Abu Hanifah. Wis ngono ta. Nak kula tak baca Imam. Ora anu iki lagi ini ulah yo dino piye. Jadi wong ora dadi jelas ya wal ladzi ja'al syamsa dia Allah. Mamaron wa qadarahu manazila ta'lamu adadas sini awal. Jadi hisab itu bisa dideteksi. Nah, perkhilafan ulama itu wajar ya mau. Ana wong lunga, nak jare bojomu anggere kowe wis metu ka omah, jek ning bedukan lah wis lunga. Misale Ruhin wong bidukan tak takoki bojone. Mbak Ruhin jare ape ning gone Semarang wis berangkat, sampun, mergo wis metu ka omah. Tapi jare wong sing dituju ning Semarang, Ruhin mau teko dereng. Bener iki. Jadi sesuatu itu mulai saiki nganti kiamat mesti nisbi. Mulane ana masalah ketika Allah dawuh wasab atin idza rujatun. Poso kafarah haji ku 10 dina, sing 3 dina dilakoni ning Mekah, sing 7 dina dilakoni idza rujatun. Nak kowe wis mulai. Abu Hanifah ngolehno poso 7 dina, dadi di haji itu ada ibadah tertentu yang karena orang melanggar itu dikon poso 10 hari. Tapi Indonesia jarang melanggar. Jadi Abu Hanifah asal sudah keluar dari Mekah sudah mulai puasa. Mergo wong metu ka Mekah wis kowe jenenge mulai. Takokno Mekah. Ngger pesawat wis cabut jenenge wis mulai. Tapi takokno bojomu.
Urung mulai. Imam Syafi'i ngitung bojone, dadi sing diarani poso 7 dina fi duwe roti ahli dhekne wis tok omah. Mergo mulai wis tok. Jare Abu Hanifah ora, anggere wis metu ka Mekah ya jenenge wis. Mergo Quran turune ning Mekah, wis balik kanan yo mulai. Terus. Nah seperti itu tidak pernah selesai tadi. Kue teko ning omahku aku urung roh jenenge tak anggap rong tak. Wong roh aku urung roh. Tapi ketika aku ning pinggir rumahku sing aku ora roh hakikate ya wis. Terus aku kon ngukumi teko ora roh tak hukumi. Lah seperti mulane ana ru'yah bil fi'li, ana ru'yah bil imkan. Imkan itu potensinya secara akademik, secara riset sudah itu jenis ru'yah bil imkan. Ana ru'yah bil fi'li memang sudah bisa dilihat. Nah, tentu hukum-hukum syariat itu dikaitkan ru'yah bil fi'li. Karena hukum itu dikaitkan dengan tahu. Kowe delok wong wedok haram ku ngenteni tahu apa misalnya wong wedok tak kemuli nganggo satir. Hakikate ana cah wedok to. Ana kan? Terus kowe ndelok. Iku delok wong wedok tak delok satir. Haram to. Mboten. Terus kowe tak arani delok satir kok lagi kenceng tenanan regono apa? Enggak dijawab ya? Ana wedok lha yo. Terus hukume piye? Umpama satir tok kowe tak nginjeng kan ngono. Nah kira-kira polanya seperti itu, malah yang menyakan. Terus gue misalnya jadi ahli fikih, darahnya haram tak halal lho. Darahnya halal kok ngincengnya tenanan. Darahnya haram roe montok. Nah kira-kira seperti itu. Makanya khilaf tidak bisa dihindari. Yang seperti itu, maksudnya yang seperti itu, khilaf tidak bisa. Makanya Imam Nawawi bikin toleransi 2 hari. 2 hari itu dianggap mergo istiqmal utawa mergo hisab. Wis kira-kira ngono. Sementing kula suwun wis pokoke gak usah khilaf, wis biasa. Sing Selasa ya apik, sing Rebo ya apik, pokoke padha. Wong kowe ra wukuf wae. Nah, sing wukuf pancen mangkel tenan, nak keliru perkarane taruhan Tegal kadung kadol kok wukufe. Gak usah. Lah yo saran kula ngoten nggih, siapa saja yang haji kula pesen melok jam'in kasir, adadin kasir. Melok jumlah mayo itu dalam hal ini keputusan pemerintahan Arab Saudi, apalagi posisi Anda di Arab piye-piye dijamin atas tamir umati ala dolal umatku orang arah kong kali kong utawa bersepakat memutuskan kesalahan. Malah Imam Nawawi ngendikan jika salah dalam hisab ma'a adadin kasir dan terbukti tanggal 10 maka sohahat juhu walam yakdi dia hajinya sah dan tidak perlu kok. Tapi kalau dia ma'ajam in qalilin karena dia orang syad maka wajib qadha karena sombong. Jadi misalnya anggar wong darani wukuf iku Senin. Kowe darani wukuf iku Selasa. Ternyata sing bener iku Senin. Utawa sing bener kowe lah. Tapi kan gak roh bener orangnya. Berarti kemungkinan wukufem kan tanggal piro? 10 kan? Ya iku ora oleh. Mergo adadin qalil. Eling-eling, jadi jumlah mayoritas itu penting dalam ilmu karena tadi wong Islam sakmono haji itu berkepentingan haji nisab. Dewan-dewan di Arab Saudi berkepentingan hajinya dan ini dirapatkan oleh pakar falak, pakar lapan, pakar GPS macam-macam. Terus apa delok rapat-rapat hisab ngeri. Wong kanca kula sing ahli hisab sing bijine neme ora wani melok. Mergo dinyai kancane sing lha kok dhisik iso, ra iso. Lah tak melok. Dadi utangan ngobrol. Kulo nu di tombol, kulo tak kenal yen candaleme Mbah Kulo. Mboten candaleme ibu kulo, candaleme Mbah Kulo. Kulo tak eling-eling kalimat pun sepuh mama. Nah, riyen kan awal tahun pinten kan mesti beda kan pemerintah BNU itu NU Muhammadiyah itu. Dia ada komentar lucu. Wong sepuh. Ya akhirnya terakhir dari kulo. Sani mun kapun. Gus wong saiki kandhani lek Gus aja oleh sombong teman-teman. Ora cocok ku kok yo mikir didelok. Kulo yo wong bodho tapi iso ya. Nah, terus dia piye Mbah cara rumus model bodho iki? Ngapunten Gus, kulo iki tak wari rumus model bodho. Jadi ternyata tadi setelah saya teliti rumus model bodho itu ono pinter ya. Senajan itu tetap bodoh. Tak
tak warai iki. Enggak ben sampean ora kecangkemen tok tapi dibuktekno. Misalnya Mustafa darani tanggal 1 Ramadan itu Ahad. Ya, Ruhin darani Ramadan itu tanggal 1 Senin. Saya cek tanggal 15 bulan Bunderser kok Ahad. Berarti nak kok Ahad berarti cek kok Ahad. Barang dicek kok Ahad ternyata bulan Bunderser. Terus malam 16 ternyata mulai berkurang, marang 17 luwih kurang. Berarti bener sing darani Ahad. Berarti sing darani Senin keliru. Mergo sing darani Senin berarti kan sing tanggal 15 berarti pas Gal, sing darani Senin kan berarti 15 luwih wis tanggal 16. Wis mulai kerubah, wis mulai turun. Artinya ngene mak mau cerita, sakjane Gus niteni bener dine tanggal 1 iku kok buktekno tanggal 15. Hitung ae sing pas Bunderser sing ndiye iku sing bener. Lah wong saiki mau debat tok jajal model bodoh ora gelem ngono maksudnya. Ngono. Jajal model bodoh-bodohan wae lho ora. Padha Islame kok beda-beda ngono sing ngomongin ngono tok. Mergo iki model Islam stabilitas. Nah sing model ahli falak, ini karo ana falak isih percaya ru'yah bil fi'li bangune ati ilmu ta. Sing ahli fikih, wah ru'yah bil fi'li. Istiqmal semua bulan bareng. Kadang ora maknane pokoke kur ngono. Tapi buktekno sithik kok ora. Sajane Allah nggih pola. Allah kula meneliti adate pangeran. Pangeran gak ada adab. Dunya iku ana bodho-bodhonan, ana pinter-pinteran. Wis tak titeni sunai pangeran. Kula ora ngertos Quran. Misalnya saya kan tak bedhei. Iddah iku trene pirang wulan? Jawab. Wong mati 4 bulan 10 hari. Nah wong dipegat ijek haid trennya berapa? 3 bulan sampai 4 bulan. Karena dipegati pas haid atau pas suci. Pokoknya trennya itu 3 bulan 4 bulan. Wis rungono iki. Ku ngono tenan iki ben roh nak pangeran yo duwe adab minter wong bodho yo minter wong pinter. Saiki misale bengi iki Ruhin kawin untuk Sri misal. Dijima jenenge wong mus nabi. Ya rungono ya. Dijima. Sisuke dipegat. Ya, sisuke dipegat. Mestinya karena pernah dijima iddae karena pernah dijima iddae ya masih haid. 2 kali masa haid atau 3 kali masa suci. 3 kali masa suci itu trennya berapa? 3 bulan. Sri mau selamat-selamat ngerti nak jimaane Ruhin itu dadi anak. Ngerti wong dene sing lakoni. Nganti 5 hari ngerti, 10 hari ngerti. Rumono ya. 1 bulan luwih ngerti. Hakikate dekne hamil ngerti gak nak sing lakoni ngerti, apalagi dekne mungkin di kroni-kroni dukun bayi utawa wis mreksa. Tapi dekne takoki wong ngene iki, ditakoki hakim. Mbak Sri, kowe hamil ta ora? Ora. Oke. Mergo dekne ngerti, nak aku nganti hamil idahku 9 bulan kan ngenteni lahir. Rono ya. Lah iya nak dekne ngaku hamil kan idahe 9 bulan. Rumakna ya. Nah, dekne ra hamil idahe kan bisa hanya 3 bulan, yaitu 3 kali masa napa? Suci. Rumakna. Kuwi pangeran luwih pinter timbang Sri, sekaruan lho pangeran ora luwih pinter. Pangeran gawe wong hamil kira-kira nak 3 bulan semendung to. Kira-kira. Wis melembung kan? Sehingga pangeran mengendikan wala yakhillu lahunna ayyatumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi. Kata mikir ayat itu. Seneng ayat swarga neraka tok. Wong wedok iku ora oleh menyembunyikan isi rahimnya kalau dia betul iman billahi wa rasuli. Kenapa dia menyembunyikan isi rahim? Mergo dene nak ngaku hamil kok idahe 9 bulan. Mulane dekne muni ra hamil ben idahe mok 3. Tapi pangeran yo ora goblok. Iddah 3 bulan masa 3 kali masa suci. Iku misalnya hamil tenan kan yo wis gitu. Lah saiki ngene wae, ternyata 3 bulan itu gak melendung ya berarti iddahe bener-bener 3 kali masa suci. Lah tapi kan tolong lah anak saiki misalnya bojone mati. Kan 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari arba'ata asyhur wa asyra. Tapi bareng 4 bulan misalnya
Rohen jima bengi soalnya mati. Idahnya kan tetap 4 bulan. Nak nyata-nyata gak hamil. Tapi nanti 4 bulan kan mundung. Mundung anak cak keriting mau. Kan langsung idahnya rubah. Gak sido 4 bulan 10 hari tapi melahirkan. Paham ya? Ya atau 9 bulan lah training. Nah, artinya apa? Allah tuh bikin ukuran iddah itu sing kena didelok kasat mata. Wong khat bolak-balik secara kasat mata bukti gak hamil. Nak dinteni 3 bulan, 4 bulan, 10 hari kok melendung berarti bukti. Ya sudah kalau wis hamil ya mlebune ayat waulatul ahmali ajaluhunna ayatrona hamlan. Tapi saiki wong ora gelem mikir. Mikir terus Arab Saudi pusat Islam, jadi lainnya harus anut. Nah, sih, anut subuh Arab Saudi tapi subuh jam 10. Wong matlaknya beda semuanya. Arab Saudi itu wongnya jubahan serbanan, itu apa macul mbek serbanan, mbek jubahan. Pemenang renang. Pokoknya pakaian sementing nutupi aurat. Di sini Bilal nak sowan Nabi nganggo pakaian ala wong Habasah, Nabi ora piye. Sementing nutupi aurat sopan, ora gambar Hercules ngono. Aku ya tau mangkel salat mikir wong kaosan gambar iku buta. Ya masih sholat ra wajib nganggo jubah tapi yo coba. Pemenan nganggo tulisan sing gagah waduh malah mangkel wong tok. Kalau nanti maca tulisan semoga Allah mengampuni dosa yang baca tulisan ini. Apa mangkel didongakno? Ora mangkel koyo tersangka. Ya Allah ampuni dosa orang yang membaca. Enggak, semoga Allah mengampuni dosa orang yang membaca tulisan. Roy pas sholat tuh kira mantul. Ya tadi eling-eling. Jadi Allah nak gawe hukum mesti ono penelitian wong pinter. Ya ono wong bodoh asline. Asline pinter kayak tadi. Nak debat tanggal 1 kok Ahad ta Senin sakjane cek yang tanggal 15 itu dari Senin itu apa? Ternyata mulai benjol, mulai medon-medono berarti wis 16. Sing bener sing Ahad. Saiki diwali iso wae sing bener sing Senin. Ahad darani tanggal 1. Ternyata 15 sangka Ahad bulan rong bunder. Pas sing 16 pas bunder ya berarti bener sing Senin. Sakjane kan tetep tapi kita ini ngomong tok bar TV omong. Padha Islame kok. Sing ngandani ra kok. Ya wong kafir ora ngarep debat tanggalan lho, Dul. Wong kafir kok debat tanggalan Arafah barang ya ngomong. Ya sing bener yang ngono bakul saingan bakul lah bakul saingan bakul bakso hubungane opo? Malah jejeran bar mangan bakso ngombe. Dadi ning dinggon tukarane mergo sejenis ora sejenis kok tukaran. Ngono ya Allah ya. Dadi wong Islam kesunatane tukarane padha Islam, mergo sing kepentingan di Arafah ya wong. Lalu apa ke debat mbek Trump? Cara aku tanggal 1 ku Ramadan, Trump dino Ahad, jare Trump Senin. Lah ape apa? Ape poso Donald Trump. Jenenge yang debat Ramadan ya padha Islame, aneh-aneh wae. Padha Islam kok tukaran. Apa tukaran mbek sapa wong tanggane ya wong Islam. Mesti gesekane ya mbek umat Islam aneh-aneh. Ngono ora usah dijero-jero, biasa wae. Enggak diterangno mari gak mari-mari. Awas di sini wong. Warga wajah saya mana? Ibu ada apa ibu Allah tidak disoli kamaring rahmat sopo walikum ngatas sira kabeh. Ayar kamu tegese melasi sopo wa kumi sira kabeh wa malaikat bulan para malaikat ya Allah. Iku ya astagfiruna jalus pura sopo para malaikat laku maring sira kabeh. Ini berita gembira gawe kula jenengan Allah niku selalu membaca sholawat untuk kalian juga para malaikat. Liyukhrija supaya ngetono sapa wa kumi sira kabeh. Eli dimas tegese langgungna sapa wa taala ikhrajau ing oleh ngetono Allah iya kum ya ing sira kabeh ngetono menajul mati sing boro-boro kedoliman ayil kufri tegese dosa kafir kowe kabeh wong mukmin wis ditokno Allah sangka kafir ilan nuri maring nuri jelas dadi Allah niku nyifati zate nak wong mukmin niku ditokno minadzulumat ilan nur. Mulane nek kafir-kafir wong tenang ae wong pangerane sing ngumumno nak kita ini dikeluarkan minadzulumat ilan nur. Mulane ana sing ngafirno pe tenang. Dia pengumuman Allah luwih mandi. Ini jelas ya Allah sudah mengumumkan ke kita kalau kita ini sudah dikeluarkan liukhrijakum
minaz zulumat, tapi mereka malah mengeluarkan kita minan nuri. Sembrono pangeran sing di dunia wae menstatuskan kita sudah keluar minaz zulumat. Saya tika apal loyo dadi nanti kafir wong tenang. Nyatane kita wis keluar minaz zulumat. Mereka apal Quran lho, kandanane angel. Apal loyo. Kulhu tau apa. Modele gak gelem ngapal ayat liya, atok kulhu Gus bulan baleni. Mulane do apal berita, maca kulhu ping 3 padha karo Quran. Akhire kulhu dadi korban bocah. Ilan nuri paring nur ayi limane dikse iman wa kana lan ana sapa Allah bil mukminina kang mukmin rahiman kang tulasi. Nah,